Kayak kula nu dadi kiai yo bingung, kadang kayak kepen ikhtiar, saya kiai kok ora tawakal. Lah kok nak tawakal teman-teman ra ikhtiar sawangane ora syariat. Akhirnya bingung ngene iki. Untung keramat kula tetep ngadeg. Cara ora keramat wis taqabbal wa minna minkum taqabbal. Kula kan jenis kiai yang enggak punya teori. Yo ono ngomong kampus nak takok, gimana Gus metode ngaji supaya aku kiai biasa tawakal yo ora roh. Lah sing model santi takoke ora metode. Tirakat nopo kok saged bol. Repot. Dua orang yang tanyanya beda-beda. Aku biasanya tak jawab nganggo cangkem elek jajal dhewe ngono. Lah nek kira keramat berarti ya teorimu salah, tirakatmu ya salah. Ono nek sing kowe ora roh, temak tak omongno nek kowe gelem apa Gus? Ya pancen ra ngalim aneh-aneh. Nek gelem rono. Tapi itu kan ora siap. Tak tuduh ngono kan gak siap. Wes takon mboten. Kata sing bener sing terakhir. Oh itu bener banget, berarti mau bener banget tuh. Gak ben sampean ngerti dawuh Imam Ghazali guys, sing surat Taubah. Tidak cara teori ini Basahal, ada orang diundang kholi gurune kok muni alasan gak teko. Mbok sibuk bemerga. Cara Basahal gak masuk. Memangnya sing teko gak duwe udzur. Itu tak eling-eling terus dawuh Basahal. Mulane kula niku jare bapak nang andani kula, kowe nek ijek iso ngaji ha, loro lah teng ngaji. Wong pas loro ya kowe dihormati. Mestine kayak ngomong, ngapunten ampun dihormati riyen kula nembe sakit. Ya kan lucu, pas loro salami tempel gelem dihormati gelem, bareng wae ngaji. Libur nggih kula nembe sakit. Ngono niku tak opo. Artinya nak di komitmen itu ketika loro kita mau dihormati ya ketika loro kudu gelem ngaji, dadi fair. Diperintah ya kita jalan, difasilitas ya kita terima sehingga kita ini jadi wong sing apik. Cukup wae loro gak ngaji, salami tempel gelem, dihormati gelem, gak bener urip ngono. Gak bener cara papan atas lho nak. Namanya cara wong awam gak maksiat wis apik ngono. Kan iki cerita papan atas apa? Malahnya jari Qadiyat, wau kula ngaji teng Qadiyat unik nak ngamati Nabi. Nabi ku beda mek manusa. Barang sing wong liya ora salah, nak Nabi salah. Nabi Yusuf kan ya normal. Beliau tuh konsultan raja, wis jawab. Terus ngomong ambek utusan iki, kandakno ya ning gone rajamu. Nak ana visi jenenge ana sing masjunan sing mazluman, yaiku aku. Akhirnya delalah wong iki lali. Lali ra kodo raja. Bertahun-tahun Nabi Yusuf di penjara. Bareng takok pengiran Gusti, lah kok kula tetep di penjara padahal rajane niku konsultasine mbek kula. Salam. Kowe ku nabi kok njuk tulung makhluk. Ngono tok salah. Sementara kiai proposal gak salah, wong kiai wae yo. Gak tawakal Allah dari pengiran kok. Dari pengiran dia udah kiai ora tawakal lah. Pokoknya udah pengiran hubungannya mbek Nabi. Perang Badar malah aneh meneh. Nabi ku mau nang masjid. Cong perang saiki. Tak mulai riyen mbok ora usah. Tak mulai riyen mbok pedang gak usah. Berangkat. Ono wong 10 pedange sitok. Berarti nabi. Oh aneh. Lah sahabat ya pendosa bareng wong 313 iku berangkat mara Badar ditakoki tangga-tangga di ape mara ndi ya mati. Iku disebut ka'anna mayusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Dari redaksine ka'anna mayusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana. Ka'anna mayusaquna ilmu. Dadi sahabat mana akhirnya mangkat. Wong 313 mangkat. Wes tenan kemel aku, nggih Nabi. Tapi tak wangsul riyen mendet pedang ta mendet kuda. Ora usah. Pengumumane pangeran saiki berangkat yo saiki aja. Lah bareng sahabat itu kan rasional. Gimana perang kok gak bawa pedang kamu? Jawab Nabi jawabnya lucu. La akhrujanna walau waktu sinti perintah pangeran iku aku. Misalnya kira melok ya ora apa tak mangkat dhewe. Lah misalnya kayak kiai niru ngono ya tak sebel mukmin. Terus kayak misalnya bangun masjid, ngomong kira nyumbang nggak apa-apa tak bangun dhewe, terus kape macul dhewe, kok tak kutik. Unik Nabi ku unik. Wes mangkat. Jadi iso kayak unik. Sehingga sahabat itu perasaannya ka'anna mayusaquna ilal maut. Iki ora perang, mesti mati lah. Gak masuk akal iki serah perang mati gitu. Nabi ya tenang Nabi ya nek mati. Wong
Sing diperintah pengiran aku, kowe ora. Dadi nek kira melok ya ora apa-apa. Mboten Nabi, saya ndak membiarkan engkau berangkat sendiri terus melok. Gak masuk akal lah melok. Makanya enggak ada yang untuk fasilitas mesti di sepuro kayak ahlu badrin karena perang paling tidak masuk akal. Mulane ahlu badrin itu paling spesial, ke perang paling gak masuk akal. Tapi misalnya ke ulama niru Nabi, al ulama warasatul anbiya, terus tawakal model ngono. Jadi manjan stop tenan. Mulane kula niku alhamdulillah niku mboten jarak. Kan kula nggih sinau kitab syariat kados Muin, kados macam-macam. Tapi saya pernah baca detail ning kitab Nubuwah Dawe Imam Ghazali itu. Nabi itu punya sisi ibaratun ammaktasobihil anbiya. Sehingga misalnya nyon sewu kita disuruh yakin kalau Nabi itu Mi'raj. Mi'raj itu nembus langit 7. Ya sudah kita ngomong saja Nabi itu Mi'raj nembus langit 7. Di saat yang sama kamu harus berakidah Allah la yakhullu fi makanin. Allah itu la yakhullu fi makanin. Allah tidak boleh kamu bayangkan ada di satu tempat. Lah nek kita kok, tapi Nabi munggah ya Gus. Pas kepengen ketemu pangeran. Wis to ceritane Nabi ben wilayah Nabi wae. Iku private Nabi ki ora usah bayangno macam-macam. Ya akhirnya ya ngene iki ning akidah Ahlussunnah yo munazzahun anil khululi wal jihad. Allah itu bebas tempat. Allah gak oleh kamu katakan yahtaju ila makan. Mulane tenggene kitab Senawawi diterangno masalah Mi'raj itu. Ketika ada istilah Nabi itu menembus langit 7 kemudian ketemu Allah. Al-makan itu binisbat din nabila ilallah. Menyebut tempat itu karena sing nemoni ku Nabi. Apapun hebatnya Nabi ku makhluk. Makanya fal makan binisbat ilan nabila ilallah. Jadi nisbatul makan ilan nabila ilallah. Sehingga tetap akidah adalah Allah itu la yakhullu fi makani. Angel ngaji ku angel. Wis ngono. Dadi kaya iki. Dadi kira oleh misalnya aku jane wong ora seneng, berhubung niru Nabi ning jero omah ngrasani nek ketemu apik, oh ngawur kowe ora Nabi. Ora usah ngono ya apik ning jero apik ning njaba. Angel wae bab-bab ngoten wae. Dadi kula setuju mek pendapat Imam Ghazali wae. Kowe kudu menyisakan sisi nubuwah itu ammaktasobihil anbiya. Ya sebuah piye cocok ra cocok kowe kudu seperti itu. Lah nanti syariat yang dimaklumatkan ke kita lagi anut sing tenggene arba'in nawawiyah wa innallaha amaral mursalin bima amara bihil mukminin apa diwali innallaha amaral mukminin bima amara bihil mursalin. Nanti di bab perintah mukmin sama rasul itu sama. Maksudnya sama itu agar rasul untuk perintah itu orang mukmin juga dapat perintah itu. Tapi ning bab khosois wong mukmin ra usah GR iso warasatul anbiya. Ya emang Nabi nak wayo, iku keluargane bangga. Yes terusno dhewe iku. Wes, dong ya. Dong iman. Ayo wes. Jadi Nabi nak wayo, keluargane sing itu iku bangga wes rasa diterusno wis terus. Ana sing bangga misalnya. Problem. Insyaallah. Mohon kalau terus noem. Jadi Sayyidah Aisyah, ya Aisyah itu inna syarron nas manzilatan indawa yaumal qiyamah. Elai wong iku man wada'un nas. Man iku wong wada' kang ninggal iman sapa Allah, sapa annas au tarakahun nas itiko afusi krana dielem. Jadi elai wong sing diperlakukan baik karena orang lain takut wedi eleke. Elai wong apa yang diperlakukan baik karena orang lain takut jeleknya dia. Nek ora dilakoni, nek ora di napa? Diketokno apike malah do ndi-ndi. Dia tenan niki bab-bab sing anggap paman waqi'atu ainin. Jadi tenggene sarah niki diamani ngrungokno tenan niki mesti bener karena dawuh Imam Nawawi. Peristiwa seperti ini jenenge waqi'atu ainin, satu kejadian khusus wonten tiyang jenenge Uyainah bin Hisn. Ya, sinten Uyainah bin Hisn. Saat itu belum Islam tapi adharat Islam. Karena Nabi takut rawinya Sayyidah Aisyah, kan rawinya kan Sayyidah Aisyah, takut kalau orang itu tertipu oleh Uyainah bin Hisn saat itu, Nabi tetap kirim pesan yang Aisyah, wong ini bahaya loh. Tapi di saat yang sama Nabi juga kena aturan memperlakukan manusia dengan baik.
Tapi Nabi ya ora kepengin nak Nabi memperlakukan baik terus jadi syariat nak wong iki mesti baik. Sehingga Nabi tetap ninggalo pesen ning Sayyidah Aisyah nak wong iki elek. Tapi apapun itu jenis waqi'atu ainin, satu peristiwa saat itu dan orang itu tidak boleh menjadi kias. Kita boleh elek ning jero, apik ning jero. Paham toh? Ya sing ngono ae angel temen. Sesuk kok paham, kok pinter. Getun ngomong bang-bang jebule wis pinter. Sause diterangno. Ya, jadi ini masalah waqi'atu ainin. Apa waqi'atu ainin? Nggih kula waca. Qala al-qadi hadzal rajul wa Uyainah bin Hisn wa lam yakun aslama khina idin. Wa in kana qad adzara al-islama fa arada an-nabiy ayyubayyina halahu liya'rifahu an-nasu wa la yakhtarru bi man lam ya'rif halahu. Jadi intinya itu ini peristiwa khusus dan terkait orang apa? Munafik. Tentu kalau terkait orang mukmin apapun faseknya kita tidak boleh berbuat seperti itu. Mergo kita kan kulo sebagai kiai, sebagai ulama kan gak ada kepentingan setunggal. Ojo sampai ono wong bersikap munafik, elek ning jero apik ning jaba, kemudian berdalil hadis iki. Biar ana rasane dadi ulama, lan kula nerang mubang-mubeng. Ojo sampai ono wong sing tukang ngrasani ngelek-ngelek wong, kemudian ning arep ketok apik, berdalil hadis ini. Lah aku ora kepengin. Kowe salah dalil niku ora kepengin. Nak salah wae ora usah dalil. Ya jadi ini peristiwa qadiyatu ainin. Apa qadiyatu ainin? Satu peristiwa khusus yang dialami Nabi ambek wong jeneng Uyainah bin Hisn, dan Nabi tidak ingin kebaikan beliau di depan umum menjadikan orang terus percaya ambek Uyainah bin Hisn. Jadi dawe qadiyat fa arada an-nabi ayyubayyina halahu liya'rifahu an-nasu wa la yakhtarru bi man lam ya'rif halahu. Jadi intinya orang ini sangat bahaya kalau Nabi tidak menitipkan sikap pada Sayyidah apa? Aisyah. Sehingga nanti kalau orang ini kok merugikan apa? Islam, Aisyah tinggal nyeritakno, pancen wong elek tenan, sedurunge ketemu Nabi yang ngrasani. Paham ya? Dong to iki. Tenan? Ya wis tak terusno, alhamdulillah. Pinter. Kula nu kepentingane setunggal. Kula sampeyan nak ketemu penting ku aja sampe ana wong bersikap munafik mbek kancane nganggo dalil hadis iki wis kutok penting. Angel temen nerangno kowe. Sekali-kali dadi wali itu ben roh rasane sensitif. Dadi wali 2 menit ya oleh kok, sak menit ya oleh. Kowe mbok syarat ora kok dadi wali untuk gula akeh ora iku apa ora penting wong donya. Sing penting ngeh lho dadi bela nabi dong lho apa. Lan kula bab disiplin seneng mbek bahasa hal. Bahasa hal gak nampa alasan. Apa sing do teko gak diuzur. Nggak misalnya alasannya pekerjaan, semua orang gitu pekerjaan. Alasannya nganggur ya nganggur kabeh. Kenapa nganggurnya gak milih mancing, tapi milih rawon yang kholi Mbah Mahfud kan prestasi yo. Kenapa teko nganggur Mbah? Nganggur kan juga prestasi ketika iso wae nganggure digo ning mancing, digo healing. Tapi nyatanya milih ngaji kan luar biasa. Enggak semua orang nganggur loh milih ngaji. Hanya nganggur sejati. Hanya nganggur istimewa yang pilihannya apa? Ngaji. Ya pokoknya hanya pengangguran istimewa sing pilihannya apa? Mungkin orang lain milih mancing, ono sing layangan, ono sing ngayal, ono sing bolot kopi. Iki pilihannya apa? Ngaji. Haru mesti malaikat haru. Ternyata zaman akhir ono pengangguran sukses. Pengangguran malah pilihannya ngaji asahul kutub ba'da kitabillah iku Bukhari Muslim. Wah, orang gerwong iku. Ya, clear ya. Jadi ini peristiwa khusus. Ada secara teori politik itu Nabi tetap kirim pesan teng Sayyidah Aisyah lewat Sayyidah Aisyah ben wong tetap hati-hati mbek wong jeneng Uyainah bin Hisn. Dawe qadiyat niku aradan nabiyyu ayyubayyina halahu liya'rifahu an-nasu wa la yakhtarru bihi sapa man lam ya'rif halahu. Nggih clear nggih. Dadi kersane kepenak lah. Hadatsana Muhammad bin Rafi' Abdul Muhammad kilahuma Abdur Razzaq farona Ma'mar an Ibnu Mukatsir fi hadal isnad misla ma'na wa ra'ana qalbi sa'akhul qaumi wa ibnul asyirah. Cek elek iku elek banget sapa akhul qaumi dure kaum ibnul asyirah huwa tegese wong iku. Wong iku nang mriki Uyainah bin Hisn. Hadatsana Muhammad bin Sanah hadatsani Yahya bin Sa'id an Sufyan hadatsana Mansur an Tamim
Wae kula suwun wae nak mboten enten uzur ngaji nganti menangi surupe yaumul Jum'ah. Ke saatul ijabah akhiru yaumil asri napa akhiru yaumil asri nganti surupe srengenge. Jadi kesane keren. Jadi Nabi Adam digawe iku mau pas meh surup. Jadi akhiru saatin yaumil Jum'ah Nabi Adam mbahmu digawe. Jadi kabeh kowe turunane Nabi sinten? Dan anggap ae ngekholi Nabi sinten? Dan anggap aja ngono. Soal kowe liwat Qabil Babil ora ora liwat sapa. Nak Mbak Mayu berarti sing liwat Iklimah. Lah nek gembrot ya. Tapi wis silang kok aman. Wis apa? Silang. Hadatsana Muhammad bin Sanad hadatsana Yahya bin Sa'id an Sufyan hadatsana Mansur an Tamim bin Salamah Abdurrahman bin Dal Jarir Nabi qol mayukhram. Man disapani mu yukhram den alang-alangi sapa man arifqa sangka sifat alus yukhram mengko den alang-alangi sapa man al khaira ing kaapian. Wong kok ora disikap alus mesti ora ndek kaapian. Mesti prahara lah. Wong kok kasar iku mesti prahara. Nganti wong ra pegatan ya baru kayak diamuk ora sikap kasar, tapi samina bahtona. Akhire dadi hula-hulu. Tapi kan gak pegatan, tapi kan gak apa? Sekali mbok tanggapi padha kasare ya taqabbal wa minna minkum taqabbal ya kan. Pegatan wek goblok ku ape dia? Goblok. Ya sampai goblok ini. Apa ya sampai goblok. Aksaru ahlil jannah al-bulhu. Sampai tak sarah ini, terutama bulhu sing sebab damuk bojone. Sampai nak nyari hadis tak awur gampang. Tapi ya bulhun itu jadi bulhun tenan. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Sa'id al-Sadwa Muhammad bin Abdullah bin Umar qala hadatsana Waqi'in ha'un wa hadatsana Abu Quraybah hadatsana Abu Muawiyah ha'un hadatsana Abu Sa'id al-Sadwa hadatsana Hafiz ya'ni min al-Ghiyas kulluhum anil Amas ha'un hadatsana Zuhair bin Harb wa Isa bin Rabi' radhiyallahu qala Zuhair hadatsana qala Isa farana jarana Amas antam Salman bin Rahman qala sami'tu jar yaqul sami'tu Rasul yaqul may yukhram ar-rifqa yukhram al-khaira. Man disabani yukhram dialang-alangi sapa man ar-rifqa ing sifat alus wong kok tidak pernah bersikap apian yukhram qadden alang-alangi sapa man al khaira ing kaapian. Hadatsana Yahya bin Yahya akhbarana Abdullah bin Zaid Muhammad bin Abi Ismail Abdurrahman bin Hilal qala sami'tu Jarir bin Abdul yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man khurima al khaira khurimal khaira aw may yukhram ar-rifqa yukhram al khaira. Kulane kabeh hadis iku riwayat bil makna nggih. Dados ngono tenan. Hadis yang pun ketok bener kados Bukhari niku sakwise diteliti ya tetep riwayat apa bil makna. Ya sabri contoh sing kula apal betul, mboten apal-apalan apal betul. Sing wau ngaos teng menara itu ada riwayat itu gini, matsalul mudhin fi hududillah wal waqi' fiha. Itu kata Fathul Bari wal aswab riwayat di bab syirkah masalul qaimi ala hududillah wal waqi' fiha. Karena yang riwayat mudhin itu sama waqi' itu sama. Yang benar adalah qaim dibanding waqi' fi hududillah. Iku nunjukno nak riwayat iku bil makna, riwayat iku bil makna. Kemudian yang otoritatif tentu yang sesuai fakta. Kowe jajal ya nak ora percaya, kowe ngaji Bukhari bar ngaji Arba'in Nawawiyah. Wis ora usah ado-ado hadis niat ya. Apalah apa? Innamal a'malu binniyat wa innal likulli imrin. Terus kowe cek ning Bukhari bab apa? Niat. Wan famani taqwa apalah apa? Sapa Arba'in Nawawiyah. Famani taqwa syubhat kan? Engko ning Bukhari musabbahat. Wis pokoke walhasil ora padha. Terus kowe kaget. Mulane ana wong-wong ngapal hadis keliru, jangan-jangan iku riwayate beda. Jebule keliru tenan, repote. Di husnudzoni jebule keliru. Makanya kata Sufyan As-Tsauri itu mukhal kalau semua riwayat bi'aini apa? Lafzi itu mukhal. Makanya riwayat itu sama dulu teng Bukhari teng Muslim. Kayak ini aja contoh sini. Tadi sama mana ya? Tadi riwayat man khurrima ar-rifqa khurrima al-khaira. Au may yukhram ar-rifqa ya berarti bedanya apa? Pertama fi'il madhi, sebagian riwayat fi'il mudhari'. Wis iku wis ketok. Ya fi'il madhi. Lah misalnya kita dadi sarah sing bento, wis kadung mbok sarahi ngene. Kenapa Nabi ngendikan khurrima fi'il madhi faedahe ngene-ngene? Jebule ana riwayat fi'il mudhari', ora demenisen kowe. Wis engkek. Nuktai fi'il madhi ngene-ngene. Jebule ana riwayat fi'il mudhari'. Wes bariku engkek meneh. Misale opo? Jebule ana riwayat sing ora usah engkek, mulane ora usah engkek. Wis ngene ngaji, ora paham-paham sithik pokoke apa ngaji. Karena tadi
Pemene nak sing kiai ini wae kayak malah keliru meneh. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Lah dekne zaman emansipasi ditambahi wa muslimatin. Malah kacau meneh yo. Kau ono riwayat wa muslimatin. Dados dawuh Sufyan Ats-Tsauri niku riwayat itu mesti bil makna. Mulane riwayat teng Bukhari sekalipun mungkin sampean nak sing nekuni hadis tak dudono. Biasa di komentari Fathul Bari hadir riwayat hiya al-aswab. Ini riwayat yang benar. Bukan yang lain dianggap salah, tapi yang lain dianggap riwayat bil makna. Apa dianggap riwayat bil makna. Yang ini yang lebih pas. Karena kalau ndak ya repot. Mergo mau sak bab niku mau sampean sing saiki sing sampean rahman furima arifqa furima al khaira. Terus ana riwayat fi'il mudhari mayukhram arifqa yukhram al khair. Wes ngandel aku nak bab ilmu wes bulet-bulet terus. Hadatsana Harmalah bin Yahya Tujiwa Quran Abdullah bin Khabarani Haywa Athani Abillah Nabi Sangan bin Azam Anamra yakni Ibnu Abdurrahman Aisyah Zujin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Aisyah inna wa satuna wa rafiqun dat sing alus suhibu seneng sapa arif kok ing alus wa yu'ti lan maringi sapa wa ala rifi ing atase alus maringi ma ing perkara la yu'ti kang ora paring sapa wa alal unfi ing atase bringas to kasar. Jadi intine wong alus iku luweh berkah lah. Wa ma la yu'ti ala siwa wa ma lan inna wa la yu'ti ma la yu'ti sing ora paring sapa wa alama ing atas perkara siwa kang sakne rifkun. Wa ana ana alus ora ana api. Hadatsana Ubaidullah bin al-Amri hadatsana Abi hadatsana Syubhan bin Mikdam wa Ibnu Surajin bin Ani an Abi Aisyah zaujin Nabi an-Nabi sallallahu alaihi wasallam inna rifqa saat temne api anu to alus ula yakun ora ana apa rifkun fi syai'in illa zana kecuali maisi apa rifkun hu ing syai'. Walau nizal dan ora den cabut apa rifkon min sain saing perkara illa sana kecuali nyacatno apa ikilas nasur rifki aduh wah anu tau wes bisa mikir aku kok kowe melok mikir tidak ada rifkon dicabut kecuali tidak adanya rifkon itu menjadi sana asai'an sana ojo kok illa sana kecuali ngelekno apa rifkon hu ing sik ngawur wong rifkon kok ngelekno seilasana kecuali ngelekno apa nas urifki hu engse atau nak kepengen mesti bener ilasana kecuali ngelekno apa adamu rifki hu engse. Jadi rifkon itu ada di sesuatu mesti zanahu dan tidak ada rifkon di sesuatu itu illa syanahu. Hadatsana Muhammad bin Musanna wa Ibnu Basar hadatsana mulane melanang Indonesia kabeh rifkun kesuwen diamuk goblok akhirnya hula-hula lha iku wis rifkun iku wis dadi zanahu napa zanahu wis dadi bapak sing melanang Indonesia iku apa rifkun tapi produk amo sanggepe hula-hula iku rifkun apa hula-hula iku rifkun. Hadatsana Muhammad bin Musanna wa Ibnu Basar qala hadatsana Muhammad bin Ja'far hadatsana Syu'bah Samitul Mikdam bin Syurah bin Hani bihadal isnad wa zata fil hadis raqibat Aisyatu ba'iran. Raqibat numpak sapa Aisyatu ba'iran ing unta fakanat mongko ana iku fi ing dalem ba'ir apa subatun apa angel utawa apa untane iku rada rewel. Faja'alat mongko tumandang sapa Sayyidah Aisyah turaditu khalin ora narik sapa Aisyah ing ba'ir. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaiki birrifqi. Sumadakar dadi maksudnya ngene lho api ora ambek manusa tok ambek unta ya sing api buktine Sayyidah Aisyah kasar teng unta langsung didhawuhi Nabi alaiki birrifqi. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah bin Harb jami'an fi la qala hadatsana Ismail bin Hurairah hadatsana Ayyub an Bilan an Imran qala bi nama Rasulullah fi ba'di aswari ing dalam sebagian tindakan Nabi wa mra'atun te wong wedok minal ansori wa ala naqatin ing atase unta fado jirat mongko sumpek sapa Imra'atun Ansor fala anat ha mongko maksudno teng laknati sapa imra'ah ing nakoh fasami mongko pidanget dalika ing laknatal mar'ah li naqatiha sapa Rasulullah faqala mongko dawuh sapa Nabi khudu ma'aliha khudu cupu sira kabeh ma ing apa wae aliha kang ing atase dhuwure nakoh wa da'u lan ngembarno sira ha ing nakoh fa inam wa satem nakoh malunatun iku dilaknati qala Imron fakaani mongko kaya kosting sun uraha iku ningali ingsun ha ing nakoh mriki rujuke ana sing mar'ah ana sing nakoh wis sampeyan terserah sampeyan. Al-ana ing dalam saiki tamsilu maku apa? Mar'ah apa nakoh? Nakoh apa mar'ah? Nak tengene sarah iku rujuke nakoh, tapi ora sing maknani. Mar'ah terserah engko istikharah engko mulai. Tamsi finnas mayaridullah ora ngurusi lah sapa ya khatun wong suci. Tentu nakoh cok.
Hadatsana Qutaibah bin Sa'id wa Abu Sa'id qala hadatsana Muhammad bin Zaidin wa hadatsana Ibnu Abi Umar hadatsana aqilahuma an Ayyub bi isnadi Ismail nahwatisi ila anafi hadis Ahmad qala ini kan. Tadi kan mboten niki kula tenanan, kula nu kuwatir kula ngeten niki. Engko nang kowe ngomong ngene, jare hadis Bukhari sahih kabeh kok lafate beda-beda, jare Muslim sahih kok beda-beda. Kowe ben ngerti sebagian besar riwayat bil makna. Buktine niki riwayat Imran sebuti. Ghairu anna fi hadis Imran fa ka'anni anzuru ilaiha naqatan warqa. Wa fi hadis Saqafi faqala khudhu ma'aliha wa a'ruha. Tadi pertama apa? Khudhu ma'aliha wa da'uha. Napa? Khudhu ma'aliha wa da'uha. Nah, mriki apa? Khudhu ma'aliha wa a'ruha. Fa innaha mal'unah. Kula niku riyen pertama apal hadis kan Arba'in Nawawiyah. Bareng tak dolan Bukhari bingung kabeh perkara kok beda kabeh. Mulane bener sampean terus ra ngapal lo, timbang bingung. Timbang bingung. Lah kados kula wingi ngaji teng khole bapak niku. Kula cek niku teke pancen man mata walam yahzu walam yuhaddis bihi nafsa mata la syubatin min nifaqin. Tapi teng mriku man mata walam yujahid. Wis ngono iku biasa. Wae bangetan kakean apalan, mulane bingung. Bingung sing tak dol sing ndi kang ngono. Nak ketemu pangeran maksudnya ora tak dol ning manusa mboten. Menak ketemu misale hak ngapal Arba'in Nawawiyah malah penak. Sing repot nak kon ngapal lafat apa mungkin wis ngono ku pengalaman. Lah mulane Fathul Bari ku kitab paling sering ngenyek sarah. Mergo sarahe wis kadung iki hikmah ngene-ngene jebule lafate iku. Iya misalnya kayak ini manfuri marifko abaro bil mandil anahu kada wa kada jebule ono riwayat fi'il apa budure. Nah kecuali Quran tuh beda. Bilafdin wahidin, makanya tadi saya ngaji ning menara. Ketika faltaqa mahluhu itu beda dengan fa'aka iltiqam tuh diuntal sehingga Yunus tuh enggak kena apa-apa, jenis diuntal itu utuh. Berhubung utuh Nabi Yunus iso salat ning jero. Cara dikunyah ya nyoro. Artinya memang beda akala sama iltaqoma itu beda. Maksudnya ra iso terus mbok riwayatno fa'akalahul futur ra ngawur. Iku Quran sih boleh. Quran ora oleh nganggo muradif dul ngawur. Paham ya? Hadis ku kowe ora sithik meneh bener kiai-kiai berhubung ngapal arasan au kamakol. Tapi keseringan cah terlalu. Gak mirip blas terus muni apa? Mbok mirip-mirip sithik ra kena cacang. Mulai awal sampai guru ora ono miripe blas. Jajal apa lo ya? Mansalah katorikon. Mau krungu kiai yo mantolaba sailinge. Ayo apa lo jajal? Mansalah katorikon yaltamisu fi ilman sahala daring. Engko sebagian wae mesti mantolaba ilman. Iya, wis pokoke ngono. Jajal sing apa lo ya? Sing mbok apa lo sing gampang. Yasiru wala tu asiru, bener. Basiru wala tu nafiru, bener. Oh gak bener tak salah kok wis to. Kira usah wedi kok kalalim biasa. Wis ijma ora usah wedi. Yasiru wala tu asiru, babasiru. Wis sawangane ya bener. Khitabun li hadil ummah kon apa? Tabsyir. Tapi pokoknya bareng delok hadis teng Bukhari, riwayat iku hampir gak ada. Ya ono siji. Iku mergo ulamae rondok kepengin ben dadi etika. Iku jelas dawuhe Nabi nek Mu'ad ambek Abu Musa Al-Asy'ari ya riwayat atasnya kabeh yasira wala tu asira basira wala tu nafir. Akhirnya surahul hadis kan bingung. Nak riwayat bil jam'i iki biasa bahasa Arab, kitabus nan bil lafdil jam'i. Lah akhirnya kan sing apalane loro sing kados kula kan luwih seneng yasira mergo mukhatabe Mu'ad mbek sinten Abu Musa Al-Asy'ari. Bareng dibantah, Gus wong yasiru kok jenengan yasira. Badanku pinter aku kok bantah. Ayo kan, dene wis bangga ambek apalane yasiru. Malah jenengan yasira. Aduh, ayo tak ngene, kowe ngajak bantahan tenanan apa mau kepengin menang? Nek pengen menang wis kowe menang ra apa-apa. Dan agak pengen tenanan, tak dudono kitabe. Iku Nabi ngutus Mu'ad ambek Abu Musa Al-Asy'ari ning Yaman. Terus didhawuhi yasira wala tu asira basyira wala tu nafira wasakina. Wah, berarti alim jenengan yo karuan tuh mesti ku ngono to. Mesti bantah yo dikira-kira to. Golek Musa sing goblok. Wis pancen lafat iku yo ono riwayat yasira wala tu asira yo ono.
Tapi secara otentik delok mukhotobe iku repot ngadepi. Ya, tapi aku setuju. Mulane kayak terus wae tradisi au kamakol terus wae. Tradisi apa? Au kamakol. Saiki Kanjeng Nabi ya, Nabi ngendikane fusa golek kalam terbaik jebule ditutup. Belum pun ngecek ya, hampir semua karangan. Makanya Ikhya itu kalau kan banyak orang nggak cocok Ikhya alasannya hadisnya ndak pas. Itu mesti dibela saja biti. Memang lam yujad lafdul hadis biada misalnya. Hada lafdu bi'aini laisa fil kutubil hadis. Tapi terus lakinil makna sahih apa lakinil makna sahih itu kan Said Zabidi. Itu kalau bela apa? Ikhya misalnya hada lafdu bi'ainihi misalnya lam yujad fi kutubil apa? Hadis. Walakin nil makna sahih. Terus riwayatnya gini-gini, min hasil makna gini. Tenanan aku lah ngajimu. Lo kenapa diprotes tiang-tiang sing lagi dokter-dokter hadis. Gus, jenengan kok suka Ikhya, padahal Ikhya hadisnya gini-gini. Aku mesti jawab ngono, kowe ngajak debat tenanan nopo kepengen menang, tapi menang gak menang no. Nah aku itu pinter kowe, tapi kita orang ngandel. Aku berikut apa? Aku ya santai. Saya nak kowe ensor. Ya karena nuruti ngono misalnya utlubul ilma walau bisinu kan hadal hadis matnuhu masyhur wa sanaduhu dhaif. Ya wis walau bisin itu ibaratun sangka barang sing paling angel. Ora kudu waqiae ngono apa? Bisin waktu galing Nabi ngendikan walau andakhaltum juhradubtin la dakhaltumu la tattabi'un nasana man kana balakum sibran bisifrin. Hatta law dakhalu juhradubin la dakhaltum. Iku Mbah Mun mulai dulu gak suka ada yang baca sunan tuh, Mbah Mun sukanya itu sanan. Tapi di beberapa riwayat ya bifat hisin au bidom ya ribet. Ono sing mau maca latat tabiuna, macane latat bauna. Karena kalau ittaba itu butuh takalluf, kalau tabi'a itu grudak-gruduk. Repot kan? Kene apalane latat tabiuna. Ono kiai sing mau maca latat ittaba itu untuk sesuatu sing ono ikhtiare. Nek tabi'a ora usah ikhtiar. Mulane ora ono litaba ora ono li ittiba lin nabi ora oleh litaba. Wis kok iso tabiatin naqah tabi al fasil ummah misalnya. Tapi ora oleh muni apa? Ittaba. Mergo fasil anake unta enggak punya apa? Ikhtiar. Kowe nuruti pakar-pakar ngono kan ke pusing. Lafaz terkenal ya hafal kok malah mikir tok analisis. Ya tapi kita terang no, nggak kadung ngaji, jadi ben sawangane pinter, ben sementing iku kowe roh. Ya jadi ben sampean ngerti lafat-lafat pilihan-pilihan iki. Pun kula terusno. Ben bar iki, pokoke sementing menangi surup, ben surupe pas malaikat munggah. Wow Gusti mulai bar Jumatan ngantos entek surup niku ngaji Sahih Bukhari mek Sahih napa Muslim. Nak pengenan takok, "Lah paham, duh kok Gusti." Ampun tak kok ngoten nek Gusti. Adzan aku telepon saya dua pro ya, pokoknya saya Zabidi angger bela sinten? Ikhya mesti apa? Memang hadal lafdzu bi'ainihi itu masalah, tapi bukan berarti al makna itu ghairu apa? Sahih. Al makna sering sahih. Wong kados sing kula sering dalil iku, yuk jibuni minal qurra kullu taliqin midhaq. Itu sing kita kan Muhammad bin Jaza jebule kualik Jaza bin Muhammad ku kados geger. Aduh serepet. Ana rawi rada gler sithik muni Abdul bin Mas'ud. Padahal sing menentukan tulisan aku jang Abu Mas'ud ribet. Ana Abu Mas'ud iku Ansori, ana Abdul bin Mas'ud. Aku sinau wak tenanan ah. Lan kula nate diskusi mbek Syekh Al-Azhar cek wani kula mergo tau sinau tenanan. Aku sinau ngene iki sailing-ilingan Abdul kabeh padha sementing aja Abdul bin Salul. Kita Bukhari yo padha dene karuan Abdillah akeh iso Abdillah tok. Akhirnya sarai kan iki Abdul bin Mas'ud, kadang-kadang Abdillah bin Abbas. Ribet, kadang Abdillah bin Amr, wong Abdillah ku top kabeh. Abdillah Abdul bin Abbas, Abdul bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Abdul bin Amr bin pantangan Abdul bin Ubay bin Salul. Aduh, repot.
kondang tenan jan Fathul Bari kondang tenan. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id wa Abu Rabi qala hadatsana Ahmad wa hadatsana Ibnu Amr hadatsana Kilahuma an Ayyub bi isnad Ismail nahwat an Nafiati Samad qala Imran fa ka'anni anzuru ilaiha nakotan ing unta warkok kang klawu niki teng mananane Mbah Fauzan warkok kang klawu hadis Saqafi qala khudhu ma'alaiha wa a'ruha napa wa a'ruha lan lucuti sira ha ing napa fa innaha ngasatna kau maluna hadatsana Abu Kamil al-Jadid hadatsana Yazid ya'di nazin hadatsana Tabi an Abi Usman an Abi Wazal sami qol benama jariyatun antara nute cawe dok nom ala nakotin tadi kan benama imro'atun saiki benama jariyatun padahal jariyah ya imro'ah tapi kan kowe luwih seneng nak jariyah aja ana nome nak imro'ah kan tuwek barang cara kowe ngriwayat tau jariyatun ta imro'atun jariyatun iya kan jadi kok utek kemis utek elek mau kan imro'atun saiki digenti tuh ala nakotin ya nak ndelok misah barangnya pantese jariyah. Mau kan misah untane. Ala nakotin apa nambah nak tuwek tambah gampang misah ya. Oh itu gampang misah di sing tuwek sing nom. Sing tuwek misah ngawur. Fa nama jariyatun ala nakotin ing atase unta alih kang iku ing atase nakoh ba'du mata ilqomi itu sebagian perbendarane kaum. Jadi go barangnya wong liya. Itbas surat Jumantaan ningali sapa Jariyah bin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tadaya lan dadi rupek bi lan kaum apa aljabalu unta. Faqalat mongko ngucap sapa ikilah Jariyah hal. Hal itu maknane ya kalimatu zajrin lil ibil. Aneh kan hal. Cepet unta. Maksudnya iku ben ora usekan, untane dikon cepet. Nggih kula waca hal kalimatu zajrin lil ibil wastihsasun. Wa hal maknane apa? Untane kan apa cepet. Wa yuqalu aidan khil dadi ana sing maca khal ana sing maca khil ke maca apa hal wa khil hal yes mbah bitanwin wa biwairi tanwinin hal apa halun lha ngono wis mulane rasa maca sarah malah bingung kabeh kula waca ya bi iskanil lam yuqalu khal bi iskanil lam fi maqala al-qadi wa yuqal adon khil khalin wa bi kasril lam fi tanwin khalin wa bi ghairi tanwin khal wa khalin wis mbok sak muni-munimu mbok khal wong jenenge itu kan bahasa go ngedekno unta cara wong Jawa supaya cepet tuh wis ya lara usi kok nak supaya cepet enggak kula nu gak ada kepentingan namung setunggal nggih. Dados mengke nek ana salah i'rab, rungono nggih. Nek ana salah i'rab ora kabeh diisnadno ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula nu gak ada kitab namine Az-Zabarjat karangan Imam Suyuti. Az-Zabarjat fi i'rabi Musnadi Ahmad. Niku ngendikan kowe nak gawe teori nahwu aja berdasar hadis. Engko nang hadis iku dhaif sementara lughat itu kamu pakai. Padahal Nabi itu tidak pernah ngendikan sing tidak fusha. Artinya lafzul hadis itu sudah biar berdiri sendiri, ini urusan riwayat. Kamu jangan digo istidlal, jangan-jangan hadis ini masalah. Jadi intinya itu hadis itu beda dengan Quran kan lafaznya inamal malu biniat misalnya yang pakai mufrad terus kayak komen ini amal jamak kok riwayat ini biniat mufrad. Nah cara kula ya mungkin bener mufrad. Kan apa lama kan biniat jamak kan normal amal jamak biniat. Mufrad yang mungkin bener, niat itu kan masdar nawayan wi niatan. Masdar kan bilafdin wahid. Ja'fal tara ke wa na'atu bi masdarin kasira faltazamul ifroda wa tadhkira. Dadi ja'a rajulun adlun. Ja'a rajulan ya adlun. Ja'a rijalun ya adlun. Jenenge wa na'atu bi masdarin kasira faltazamul ifroda. Berarti innamal a'malu ya biniat. Tapi kan kowe kadung ngekek biniat jamaah muga mutabakotan dil amal bareng mau cari waktu lho iki kok yes ya piye kok biasa wae kok mana nek bakat ngalim wis meneng ae rasa kecangkeman wis tambah bingung kowe wis ya sing ngono mek bingung saja sih tapi kalau seneng hiburan Leong Ka'bah terkenal ngono, Mekah kurang terkenal. Istilah Quran lalladzi bibakah, lalladzi bibakah. Kayak apa? Jadi intinya lughat itu mungkin banget ora terima mungkin tapi mungkin.
Iki wis bab to ora nanti kang ali. Suwi bab tak wacane. Nanti dok dising bab. Wafate apa? Ah ya wis. Kadung kondang terus aku digebet tak wis. Wa zata fi hadisil mutamir la aimuwa. La aimuwa demi Allah, la tu sahibuna, la tu sahib juga keman ngancani kita apa rakhilatun apa unta alih kang iku ing atase rakhila la tu min Allah iki au kamakol. Jadi ternyata sakop kalibre Imam Muslim au mulane jogeman ge ngenyek kiye-kiye sing awal kamakol. Sak tope sahih Muslim muni apa? Au kamakol. Iki men ditiru kiye-kiye iki. Tulis kang iku bukti nak sahih Muslim tau ngendikan apa? Au kamakol. Lagi ro iki. Wah. Wah cocok ya. Ya wis tok kene ya iku cocok iki au kamakol benelik. Ternyata sing ngendikan ra kiye Jawa tok ya. Iya sahih Muslim iso ngendikan apa? Wah berarti podo ya mbek kita. Podo-podo nak bingung muni piye? Atadruna ana to ngerti sira kabeh mak ing te apa alhibatu tawi iku kang aran ngrasani. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam qol dzikruka. Ote kang aran ngrasani dzikruka nyebute sira, nyebut akhoka ing dulur sira. Mbok sebut bimaklan perkara yakrohu kang ora seneng sapa akhuka ing ma. Dadi dulur mbok rasani nak wis kok kowe lho darani melarat kan ora seneng padahal ya nyata. Sekila didhawuhna apa ngene, sahabat bantah. Bantah aku nak wong saleh matur. Nak wong fasik jenenge. Antume padha ae. Wong saleh iku penak. Bener terus apa? Bener terus. Nak wong saleh iku jenenge matur. Nak wong fasik jenenge bantah. Ngamuk bojo nak wong saleh jenenge didik. Dadi donya ya ora fair. Asli. Nak wong awam jenenge ngaji iku ya nek wis alim saleh jarene istifadah. Ngetokno tawadhuke ya alim kok ngaji. Bareng ora pati saleh ngaji jare kulaan. Pokoke mulane sementing saleh sik. Oh sing penting iku saleh sik. Engko urusan yo gampang. Wong saleh didik fataya tahyu jenenge apa? Didik. Nak kowe ustad amatir didik wong ayu. Wah, modus ya. Modus. Bener bojomu bab curiga. Wong saleh wong bener terus apa? Mulane cara Abu Bakar iki mboten guyon. Abu Bakar nak ngendikan ngene. Ngandani Umar sing kondang Umar bin Khattab. Ya Umar. Sementing ku saleh se. Soal kok salah ku gampang. Sementing ku saleh se. Mergo Allah ketika nyebut wong soleh, iku sifatnya mau loro tok. Liyukaffiru wa anhum aswa alladzi amilu. Ya sebagian riwayat sayyiati ma amilu kasebut kan diulang berkali-kali. Wa jaziyahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'mal. Jadi wong nak wis soleh, iku urusane mbek Allah piye? Nak salah disepuro. Ora duwe salah, nak salah sepuro. Nak apik di ganjar. Mulane sementing soleh sik, engko totalane gampang. Kenapa ini? Lha iki tenan ragu jan lho. Iki dawuh Abu Bakar. Mulane kula nekat ngene iki wis duwe kuncine. Sementing ku soleh sik. Kok nek wis soleh iku statusene pangeran iku nak salah sesepuro. Mergo Allah iku nak cerita wong soleh iku mesti liyukaffiru wa anhum aswa alladzi amilu wa jaziyahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Tapi nak kowe ora saleh. Apik ora diitung. Yaiku terus wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alna wa ba'am mansur. Mane nek dadi mantune wong, sementing ku awal menarik. Engko nak salah jenenge lucu. Tapi awalnya semangkal no. Saja terus no. Jadi aku tak cocok ke Abu Bakar. Karena kalau riyen mondok ya saya naik. Normalnya kalau sekolah ya serapati. Normalnya ya ramunggah ngaji ya saya naik. Tapi awalnya mondok bangun seneng. Jadi sepuro ya. Jadi penting. Penting aku seneng saya gampang lihat. Awalnya rasa seneng salah terus. Rumahnya gue sekalami. Ya ada di Quran itu unik.
Jadi Allah nak cerita wong soleh, iku mesti ya ana cerita sisi napa salah. Tapi hubungannya mbek Allah iku disepuro. Ya, jadi angel urip pun. Ojo kok kowe maksa ora salah, ora nabi kok. Jadi penting kowe salah pangeran nganggep lucu. Iso ta ora ya itu dirayu-rayu. Carane ngene tak warai. Mboten guyon kok, mboten bodoni pangeran mboten. Tulis konstitusi. Mulane nek cara kitab-kitab tasawuf sing waras lho, sing ora sing halu lho, sing waras. Muni tasawuf saiki yo repot, saiki dadi terapi ilmu tasawuf. Ning Jakarta ngorek tasawuf laris, mergo kaya apa? Terapi, wong utange akeh, kasusé akeh terus ngaji tasawuf, kabeh kersane pangeran. Ramu. Mulane bab tasawuf kula tak eling-eling dawuh Imam Syafi'i. Kowe waras, esuk waras, belajar tasawuf ora nganti zuhur tekem error. Lam yati zuru ila wa huwa mak. Delok teng Silyatul Auliya. Riyen tak nganangen mosok. Jebule maksud Imam Syafi'i ngeten. Kowe nek ahli fikih, diutang kepengin nyaur. Bareng wis melok tasawuf, kabeh kersane pangeran. Kowe nak ahli fikih, ra iso nafaqah bojo, ngrasa salah. Alar rajul nafaqatu ahli. Wis ahli fikih, nek iso nafaqah bojo kan ngrasa dosa. Terus kalau hari itu bojomu golek utangan, soro denan alihi minangka utange sing berarti cek fikih. Jajal ke terus belajar tasawuf, ganti duit. Kabeh wis entuk jatah itu. Wes ki golek nafkah ya ora tenanan, nyaur utang ya ora. Ya ta ora kelakone wong tasawuf niku. Lha iku sing dimaksud Imam Syafi'i sing ahmak. Tapi nak tasawuf ini kan tasawuf apel. Mah ahli fikih terus apa? Nah iku wong kondang tenan. Nak tenan itu kondang tenan. Ya jadi ben sampean ngerti. Ane syair Imam Syafi'i terkenal kan iku faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida. Fa ini wawawi tawawi anan sohu terus wa ada jawab seterusnya apa? Wa hada qasin lam yaduk qalbuhu tuqa. Nah dari ahli fikih wa hada qasin wong ahli fikih watine atos lam yaduk qalbuhu tuqa gak ono takwane blas. Wong fikih ora atos piye? Ora tau bina, ora tau didik. Ora sah salate. Bina ora tau, ujug-ujug muni apa? Ora sah. Nak nyifati wong tasawuf wa hada jahulun kaifadul jahli yang sohu. Nak wong tasawuf bento. Lha wong awam kaji iso didongakno mabrur. Muga-muga barokah. Engko ndongane multazam mustajab. Sahorane ra dibakas kok bakas. Piye karepe kok mesti kan saisek lagi barokah. Sawe durung kok. Wong mestine kan diwarai nak tawaf kok Hajar Aswad muter ping 7. Malah rata kok Hajar Aswad multazam di multazam. Kalau ada cara sama Imam Syafi'i itu wahada jahulun kaifadul jahli yang sohu iki banget pintu nih. Piye wong pintu kok apa? Nasihat. Lah sing ngaji kula kabeh wong kondang, fikih yo gelem, tasawuf yo gelem, mulet yo gelem. Iku makome wis stop. Zikru kae ku nyebut sira akhoka bima yakra ya wae ya nak. Terus kila didhawuhna apa ngene? Afaro aita akhbirni. Boyo nyeritakno panjenengan ning ingsun. Cara jenengan sepundi? Ingkana lamun ana iku fi akhi ndam dulur ingsun apa ma perkara aku lu kang ngucap sapa ingsun ing mah. Bagaimana kalau yang saya katakan real nabi? Pancen wonge yo fasik tenan, bulet tenan. Ya berarti kan bantah. Berbohong soleh jenenge. Matu lele-lele. Dadi bedane iku. Soleh be ora. Ya, apa? Wes aku nak soleh maro masjid, wong mesti darani itikaf. Tapi kowe bareng kalah judi maro masjid, darani dele. Terus ya. Wong soleh maro masjid darani. Wong penting soleh sih. Kowe soleh terus duwe jamaah wong ayu-ayu, wong darani apa? Bina. Dicek. Kowe kok kucu to. Nak ra soleh? Video. Iki pacar gafek. Oke soleh sih yo, apa? Soleh sih. Gampang kalian itu urusan buri lah. Sebenarnya itu soleh sih. Mau aku nyai wis pengalaman ngadem iki.
Kulo niku pancen kiai. Kulo riyen yo ora pati goblok, tapi yo pinter saiki. Pinter nek saiki tambah tuwek. Pinter nek ketemu kowe tambah pinter. Kulo riyen niku nyangka kulo tawaduk itu baik. Dikon ning madrasah ora gelem sae, kon mimpin gak gelem sae tau. Nah cara bapak-bapak kulo. Tawaduk ora tanggung jawab ngono. Tangan yo bener bapak. Wong sing menawa tawaduk ora gelem mimpin niku komen. Nek ora gelem mimpin yo ora usah komen nyatane. Komen. Lha iku jenenge tawaduk ora tanggung jawab. Tanggung jawab. Mulane kula nu kepengin misale teng menara wonten ngaji tarbiyah wis ben ora rasane. Tarbiyah wong macam-macam. Nek ditakoki aneh-aneh kan bingung. Lah aku seneng nek ono sate bingung. Bingung kadang pertanyaane ra iso jawab, kadang sing takoki yo bingung. Yo dhewe bocone bingung dhewe yo mikir macam-macam. Bingung ku barokah, napa bingung iku? Mergo kadang-kadang pertanyaan di luar dugaan. Gus Zofur nanti cerita kula, wonten seminar teng Kalimantan nopo di beliau rawuh. Wabel bakas NU. Dipikir bakas NU. Nah, jenenge bakas NU kan semuanya bicara tentang Mbah Hasyim. Mana saya takut, Mbah Hasyim itu siapa? Gak mangkel lho. Jadi kena wong raro. Ya padha wong Islam sing ra roh. Kula niku kan lami kerja teng Jogja. Teng jurnal ilmiah. Rame-ramene musoddek ngaku nabi. Nanti pirang to jenenge ana wong sing ngaku nabi jenenge musoddek. Pelatih bulu tangkis pokoke ngaku nabi. Mulane badhe niku jeneng Jawa rondok sunat mergo ora mungkin ngaku nabi rondok lho. Niki kisah nyata. Kula niku sak ruangan pas niku saat itu ana wartawan Republika, wartawan KR, Kedaulatan Rakyat. Ya teng Zui itu diskusi. Katanya orang Jogja itu yang terlibat tuh sekian, yang ikut tuh sekian ribu. Diwawancarai lucu. Kenapa kamu percaya dia? Masalahnya apa kalau saya percaya? Kan demokratis. Bareng tak takoi. Kamu tahu Nabi itu apa? Tidak tahu. Nabi itu yang begini-begini. Oh kalau gitu ya bukan. Wah, nona sini mangkel loh ya. Tak kok aneh lucu. Itu modoknya berapa tahun sampai jadi nabi? Malah mangkel loh kan? Kayak nyata. Mulane wong iku kudu ketemu wong bingung-bingung ngene iki ben roh. Aja kira nak kabeh ngaji golek ilmu aja ngono. Hiburan iku ya. Ya mungkin ngono aja. Dadi suudon ku haram, husnudon ku bodoh zaman akhir wis angel pokoke. Lah sampeyan tak critani iki kisah nyata ben sampeyan nak ngiyai ben tatak kados kula. Tatak ku nekat lho nek kowe tak arani misale ngono saleh diarani tatak, nek saleh diarani nekat terserah. Kanjeng Nabi ora sekondang-kondange wong khotbah. Nerangno akhirat ya, nerangno kiamat. Kuwi ku ning donya wis ngene ae wis ka sapa? Kiamat. Ya apik lho nerangno kiamat. Tapi jarang iso-iso. Ya Rasulullah, nerangno kiamat udah saat ngene-ngene kok ora ono tanggali. Terus kapan iku kapan? Gak mangkel tapi. Wah nerangno dasate kok ora ono tanggali. Lah iku cara kowe nabine wis kacau. Ngono nabi ora duka. Ono neh. Nabi ku nerangno akhirat. Ngaco, sawangane yo nangis, jebule nangisi perkarane tandurane kewane iku do mati, perkarane kekeringan. Ya Rasulullah, coba kas akhirat teman-teman. Iki halakatil amwal, dunya iku entek kabeh. Unta wedhus do mati mergo kekeringan. Menawa ya menawa ini dugaan kula salah ra apa-apa. Urusan mbek Nabi ya gampang timbang mbek kowe. Nabi akeh gampang nyepurane kok. Urusan mbek kowe ruwet. Kula malah nek sampeyan ning akhirat dituntut Nabi mbek tuntut kowe. Mira dituntut Nabi, Nabi jelas bil mukminina raufur rahim. Lah nek kowe sak diduliko. Menawa ya dugaan kula Nabi ora digelo, ora disithik. Wong pas khutbah disela. Terus Nabi langsung donga. Dongane Nabi kan konstitusi. Ya Allah, ugamane paringi udan. Padahal kenangane sahabat kabeh mangkat ning masjid tuh. Ora ana kusah sithik mendung ora ono. Nabi sing ngendikan kan konstitusi, malaikat langit, malaikat udan kan kudu wajib ijabah. Wong sing ngendikan Kanjeng. Mulane istisqa kanggo kowe gak penting, malaikat ora tertekan biasa.
Tapi nak nabi itu lha iku Imam Bukhari oleh ndonga lucu Imam Bukhari. Muga-muga ora salah. Imam Bukhari lah ngendikan ya. Babud doa min ghairi istiqbalil kiblat. Imam Bukhari kadang yo bab donga ora perlu madhep kiblat. Mergo nabi pas iku khutbah berarti mungkuri kiblat. Mulane kula niku wis rawuh, ngono ki fanatikus nak donga madhep kiblat. Wis to ngajimu akeh aku. Yo kadang-kadang madhep kiblat yo kadang-kadang ora. Tapi aja tiru bab ngono iku kowe aja niru aku. Kula kan mau jaga ilmu, nak mandi ku syaratnya ku ora kudu ngono. Menawa berhubung rodok menawa ya, rodok gelo. Udan ya seminggu. Malena, makanya teng Bukhari faqala dalikar rajul au ghairu dalikar rajul. Pokoknya ada wong lanang sing matur. Ini masalah baru. Kemarin mati karena kekeringan, saiki mati mergo kelintir banjir. Nabi masyhur itu Allahumma wa hawalena wala alena Allahumma ala dzirafal akam wa butunil audia. Wah apal mau kiai profesional. Ben sing kiai latihan ben ro, nak kiai sing siap to, maksudnya mutolaah to. Mulane Islam Indonesia ra maju mergo pakete pancet. Lah kula mulai cilik kanthi tuwa, iku anggere ono mati ya kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa grono neka ya faman rohifa sunnati ali samin. Sing sakake ana wong sunat, mesti Nabi Ibrahim. Umur 80 tahun wis alot nganggo apa? Dia ini saya ngejorok dilanggesno. Lha ngono Islam kon maju piye? Mulai kula cilik orang kiai nganti dadi kiai, nganti dadi kiai kondang krungu ku cek iku pakete ku. Ya promone iku. Kok kon maju piye? Mareni to urip ngono iku mareni. Dadi Islam ben berkembang maksudnya iku. Misalnya orang mati aja kok kul nafsin dha'iqatul apa lah. Bakas liyane lah apa. Guys kersane mati mencen takdire terus apa piye? Tapi ya dibengkolak. Apa piye lah. Niki mun kangen pangeran mulane. Apa? Ayo ya perkara angel. Angel sing ngadepi umat itu jatuh ya. Tapi Kanjeng Nabi nyekondang, kok iso nanggepi umat sing lha khutbah apik-apik nerangno akhirat. Pikirane Nabi kan ben nyimpakno akhirat. Malah takok. Akhirat ora mendesak Nabi, tapi unta wedhus do mati lho sing. Memang kelon. Nabi ya tenang. Ngono sing kurang ajar meneh tapi akhirnya dadi apike. Ya kurang ajar kadang yang penting malah dadi apike. Bareng gaya ajaran Nabi ngene-ngene, tenan iku tok lho aja tambahi. Tiap Nabi muni salat 5 waktu tenan iku tok aja tambahi. Ora jare Nabi. Puasa Ramadan iku tok lho aja tambahi. Lho ngono iku lek sumpah iku rada kacau. Wa la azidu ala hadza wala angkus. Demi Allah aku Islamku pas ora luweh ora kurang. Jadi ora usum qobliyah ba'diyah ora ono Senin Kamis ora ono ndare. Lah Islammu wis ngono iku hadal badui ku. Ya Islamku barang modal. Cuma aku kan di kelebihan pinter ngaji. Dadi Islame pas-pasan tapi kan ngajine tenanan. Lah aku ya opo? Lah iku kan nyenak Islam pas-pasan, tapi nak ngajine tenanan. Penting ngaji ku penting. Dadi nak ketemu pangeran ku keren, no. Mergo kula iku tangan-tangan ngeten niku rungokno ten. Mau balik teng konstitusi, kowe nak pengen disepuro pangeran. Gaya kalimat sing malaikat tuh raiso ngalahno. Ini tak ijazahin. Soalnya kan sering salah, sering banget lah malah sering salah. Tulis saya, Astaghfirullahaladzim la ilaha illa anta ar-Rahmanur Rahim. Salatu al-Ghafurur Rahim terserah gue lah. Tulis ning Sohifah. Dewi ulama-ulama, malaikat tuh tidak akan berani mengabaikan hadil kalimat atau iba. Karena ini konstitusi. Jadi misalnya gue tapi orang kok ngongkon ke fase kok orang kan sedurunge fase ora usah dadan. Kadang-kadang wong Gus nak ngaji ngono wong makhluk terus seneng fase. Ku fase iki sedurunge ngaji aku wis fase. Justru aku ngekeki solusi apa justru aku ngekeki apa? Misalnya iki didelok, wah iki bar nador il ajnabiyah, bar beda warung kopi, terus bar WA, baru tulis sik wae. Ditulis mbek malaikat roke patet, mesti ngatit wis apa nulis. Tulis maksiat-maksiat. Tetep ning kono tulisan. Wa innahu ba'da dzalika kulli istaghfarallah wa wasafallah bi kamalatihi nyifati Allah la ilaha illahu nyifati wa arhamur rahim. Terus nanti ketika malaikat itu nimbang
Iku malaikat iki malaikat amatir, orang malaikat papan atas. Tenan mboten guyon nih. Lho niki kita wonten teng Musnad Ahmad. Jumlahnya itu kan menang sing elek. Elek wae terus sing kalimat thayyibah mau nggo guri sithik ngono. Wah, semarang malaikat. Kalau tak apal hadis, pokoknya hadis sing untungno kowe tak apal. Aku saking apike kiai, pokoknya saking. Jadi Inna wa ta'ala istakhlasa rajulan min umat ini ditulis teng kitab Sayyid Muhammad Al-Babul Farad. Tapi nanti kalau cek teng asline teng Musnadun Ahmad. Ya nanti kalau cek teng Ihya ada dulu. Sing jelas profesional ya Musnad Ahmad. Karena Ihya sendiri juga ngikuti yang di Musnad Ahmad. Jadi ono wong, wis kaya kowe yang wis gampang. Salah iku 99 gebok. Peti sunduk, wis. Terus kullu sundukin mutadul basar, madul basar sepandang mata melihat. Ya wis kene alun-alun aku. Kene alun-alun cek ketok. Ketok ya, kene. Pokoke madul basar. Rodi kali gelis ngono. Pancing ya. So baturi ya kapan-kapan. Iya lah, baturi aku mau cek arek iso. Terus lah ya baturi mancing ya. Bareng apa ditimbang? Iku wong terus gini apa Gusti? Terus apa ngetokno bitoko wis kaya sak jam tangan lho, kotak jam tangan. Ora jam dinding, jam tangan. Innaka la tuzlamul yaum. Wis kowe aman. Terus saiki malaikatnya semangat tuh. Malaikat kadang kan seneng. Hobine kadang kan main pukul ya, kadang-kadang sebagian malaikat. Ya malaikat tuh akeh kan sing ana sing hobine mukul kok mungkar. Nakir yo ana hobine ngekeki dhuwit terus kaya apa? Sing tukang dhuwit Mikail ya. Kok roh ae gitu. Wes. Lha iku sing kula seneng saking kitab Sayyid Muhammad meskipun yang ngutip sebelumnya, tapi kula seneng bareng 99 dokumen itu ambek di tokoh cilik sing tulisane la ilaha illallah langsung kalah. Redaksine Kanjeng Nabi niku fala yaskulu ma'asmillahi ta'ala syai'un. Nah sebagian riwayat malaikat takoi, kowe wani gak mempertimbangkan namaku. Jadi kowe delok ajnabiyah ditulis dimenangkan, kowe wani ngalahno kalimah sing nyebut aku jare. Wah mboten wani Gusti. Ya wis narawani abekan Mas Mura swarga yakin. Jadi kadang-kadang kita ini kudu ngekeh-kehno rojak urip wis ngene ruwet ngene iki wis. Ora kok abe ruwet wis kadung apa? Wis kadung ruwet. Kula nak gawe kias. Kula nu berkali-kali ngomong ini teng putih nak gawe kias. 1000 orang manggil saya, bahak sini sama satu Mbah Mun. Hak rene mesti menang satu Mbah Mun. Ya sama. Semua ini dawuh Sayyid Muhammad, semua dokumen itu ghairullah. Piye salah itu ghairullah, iki Allah. Ya mesti menang Allah. Mulane nak mati kon muni Allah. Mergo kowe muni rodo-rodo bolak-balik. Wong gapane khusus ta. Kowe wano takut to, tobat itu sing tenanan, bocah kok. Angel temen kandananmu iku. Kanjeng buat ya ya kanjeng. Jadi angin-angin dulu. Mulane mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal. Terus kiai Jawa kula nate tangklet bagi Jawa. Kiai napa di Jawa itu kok tidak la ilaha illallah tapi Allah. Jawab kiai niku ngene. Kiai Jawa iku pinter hak. Namun la ilaha illallah dine la ilaha terus dada. Ya la ilaha terus apa? Dada. Nah, kok malaikat kan debat. Wah ini enggak sampai illallah. Sing sitok malaikat model, oh ini amal-amalu biniat. Yang dadene basul masail kan, oh? Ya. Dadene apa? Daripada ngono semuanya apa? Allah. Ya maksudnya kan enggak ada keriskanan. Nah, la ilaha illallah kan ono riskan nafsul ilah urung isbat. Dada. Lah iku pinter-pintere Kiai Jawa. Akhirnya yang beredar teng Jawa talqin niku mau Allah. Terus dawuh Mbah Mun kula nate didhawuhi langsung. Mboten iki masalah hukum kula terang. Kula cek malih teng karangane Imam Subki.
fala tamutunna illa wa antum muslim. Wong ape mati itu kan wis gak duwe taklif. Wong ape mati itu kan wis error, wis gak sadar. Kok iso kena khitab fala tamutunna illa wa antum muslim. Iku maksudnya iku kan ono koma 2 minggu terus mati. Ono koma setahun mati. Berarti kan akhiru hayati itu tidak mungkin ngelafat karena dia gak sadar sudah beberapa hari atau bulan. Lah ning jenenge khitab mesti ana istitoai. Napa ana napa? Manane walazimu utawa jadidu kon memperbarui terus kalimah thayyibah sehingga ketika kita mati kapanpun dihitung itu himmah kita. Napa itu? Mulane tegene al-asbab wan nadzair diterangno kenapa orang soleh itu mati mlebu swarga selawase. Padahal kalaupun dia soleh itu sebenarnya solehnya kan amalnya terbatas. Misalnya sak soleh-solehmu kan misalnya 80 tahun, itu enak soleh terus. Tapi waliannya juga sama, harusnya orang di neraka itu tidak selamanya, sak fasek-fasek uang kan faseknya juga terbatas. Harusnya nerakanya sesuai jumlah maksiatnya. Terus tenggine alas bawan itu dilebokno bab niat, apa dilebokno bab apa? Niat. Karena orang mukmin itu niyatuhu ayyakuna mu'minan madama hayyan. Dia punya komitmen akan selalu mukmin selagi dia hidup. Bahkan andekan lauhuya alfasanatin au abadal abad, andekan dia dihidupkan selamanya juga niatnya Islam. Nah, makanya dia juzia diwales swarga selawase lawas. Jadi itu dilebokno ning napa niat. Ngene iki niat terus, wah gerja urip ngaji. Tapi aku sing mau ngel-ngel terus. Gak anak saya ngedol ya napa? Ngedol. Mosok kulaan terus peran. Ayo sekolah terus, saake sing dikulai. Wae ngedol ya napa? Yang penting soleh sih, eling-eling apa sing penting? Engko nak soleh matur Nabi jenenge matur. Sekali ra soleh jenenge bantah. Afaro'aita ingkana fi akhi apa ma'akul qala dawuh sapa Nabi dawuh ingkana lamun ana iku fi dalam akhi ka apa ma perkara takulu kang ucap sira faqat ghibtahu faqatib mongko teman-teman ngrasani sira hu ing akhoka. Wa ilam yakun namun ora ana fi dalam akhoka. Wa ilam yakun namun ora ana apa mataku fi dalam akhika. Fakot bahatta mongko teman-teman gawe-gawe sira hu ing akhika. Wa walhasil jenenge ngrasani yang mengatakan sesuatu sing tenanan. Ini cara hukum, tapi mungkin wong fikih ya sing ngelah wae. Ono 6 hal sing mulai ngrasani ya. Kabeh dilebokno 6 iku ya wis akhire koyo halal. Aku ya gumun kita fikih. Oh, no istisna. Istisna wisan piro 6 ya? Wah, 6 ya akeh sing mlebu. Ngrasani wong ku haram kecuali 6 hal. Termasuk ngrasani ahli bid'ah. Gampang kan berarti aku ngrasani kowe tak anggap ahli bid'ah. Mergo tahdhirun nas min bid'ati ya apa? Medhek-medhek nang nusa sangka katut dikne. Sapa neh? Sing dolimi kowe. Nah iku ora usah dihalal wis dilakoni ngene wis. Pokoknya wono-wono, tapi ora apa-apa. Istisna itu penting karena memang faktanya begitu. Hadatsana Umayyah bin Bistam alaihi hadatsana Yazid yakni Ibnu Zura'il hadatsana Raw an Suhail an Nabi qol la yasturu ora nutupi sapa Allah wa ala abdi ing atase kawula fid dunya ing dalem donya illa satarahu kecuali nutupi ing abad sapa Allah yaumul qiyamah. Wong ini kan wong nak ngerasani itu kan mesti tidak satru aibil mukmin. Makanya Imam Muslim lebokno ya. Orang ngerasani itu artinya kan buka aibnya orang lain di depan mukhatab. Misalnya aku ngerasani kue kan berarti buka aibmu ning kancaku kan. Berarti ngerasani mesti ada unsur buka aib. Mulane Imam Muslim terus nyusuli fadilahe wong sing nutupi aib. Mulane kok kula termasuk ki kondang ketemu sampean ning ngaji. Dadi sampean kenanganku kan ketemu iki ning ngaji. Takoki pangeran, "Hak ketemu iku ning ndi?" Ning majelis Sahih Bukhari. Lah ketemu ning ndi? Majelis Sahih Muslim. Kan keren, no? Tapi cahku majelis ra yo akeh lah duka Gusti. Kok guyu kita kok akeh majelis di luar iki. Ya sementing iku ya wong sing satru aibil mukmin iku berarti yo ora ngrasani. Mergo ngrasani iku berarti ana kasfu to buka aibe tiyang napa Islam. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah hadatsana Affan hadatsana Wahab hadatsana Suhail an Nabi qol
La yasturu ora nutupi sapa abdun abdan ing kawula liya fid dunya illa satarahu wa kecuali nutupi abad sapa wa yaumal kiamah. Dalam apem ditutupi pangeran. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id Bakar bin Abi Syaibah Amr bin Naqid wa Zuhair bin Harb wa ibnu Numair kulluhum an Abi Yaina wa lafdhu Zuhair qala hadatsana Sufyan wa ibnu Yaina an Ibnu Mukatsir sami Urwah bin Zubair yaqul hadatsani Aisyatu anna rajulan. Lan iki cerita nak ngrasani ku ya oleh. Mergo ana tahdzir. Dadi Nabi niku badhe wonten tiyang sowan Nabi. Mbek Nabi dikomentari bisa akhul asyirah. Wonten riwayat bisa rajulul asyirah. Wae mbek Nabi dikomentari negatif. Terus ketika wong iku mlebu, mbek Nabi disambut sae. Terus Sayyidah Aisyah tanya, "Lho tadi jenengan komentari negatif kok jenengan nyambut sae?" Lah intine iku Nabi ngomentari negatif itu nggo dalil fikih, kalau harus dikomentari harus dikomentari. Misalnya gini, nyuwun sewu tambah ngurangi hormat. Kan banyak orang sing gak ngerti ilmu hadis terus dalil sakarepe. Kalau kita benarkan kan berarti kan menghadiskan sesuatu yang hakikatnya tidak hadis. Saya ulang lagi, ono mubaligh atau kiai itu siapapun lah. Dalil qala Rasulullah, jebule hadisnya maudhu. Kan kita harus ngomong, hadar rajul laisa bi ahli. Hadar rajul fasikun, hadar rajul ngawur. Karena kalau tidak mengawurkan dia, berarti orang mentasdek qala Rasulullah yang dari dia, dan itu awal wong Islam berpegangan hadis maudhu. Itu bahayanya bahaya sekali. Makanya ning gone ilmu hadis justru ngrasani iku wajib. Kowe gak usah ahli hadis, gak ngarang ngrasani kowe ora penting. Ning ahli hadis iku ngrasani iku wajib. Jenenge al-jarhu wa ta'dil apa? Al-jarhu wa ta'dil. Jadi ulama harus dikontrol. Kok iso dalil mondoke ning ndi? Nanti dadi opo mau terus dicek. Karena kalau tidak dicek, kamu akan menghadiskan sesuatu yang tidak hadis. Jadi awalu halaki hadil umat Islam nanti kacau kayak ngene itu kan gara-gara menghadiskan yang tidak hadis. Ya contoh gampang ngeten iki bentuk barokah Sayyid Muhammad. Saya kitab Abwabul Farad. Niki disekseni lah ruhi wali-wali, mesti nyekseni. Yang kita apalkan dan itu pasti benar. Saya ulang lagi, yang kita apalkan dan itu pasti benar adalah mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Tanpa menyebut adadan maksuson atau biadadin maksus. Maka dawuh Sayyid Muhammad, nak ana wong soleh kok nyebut adat dan di atas samakan nabi, maka nuharibu harus kita lawan. Karena kalau kita biarkan, nanti misalnya ana wong ape mati muni la ilaha illallah, hadisnya mi'ata marrah, sayang lagi ping 3 wis mati. Itu bahayanya adurru wa adurru. Harus kita lawan. Ya saya ulang lagi ya. Dalil mangqala la ilaha dakhalal jannah ora gak ono adate, gak ono wilangan. Sekali misalnya ono rawi karena kesalehan tertentu terus ditambahi misalnya mi'ata marrah atau asyra marrah. Berarti nak bapakmu mati pas mau lelo lagi ping pindho kok terus keluarganya kan aja nangis. Ya Allah, kirang 7 mawon kok. Kirang 6 mawon kok. Lho boten guyon iki tenan iki. Mulane kula niku nek ana kula nu sering kompromi mursid-mursid itu sering kula kandhani nek dosowan kula. Jake iku masya la ilaha fi kulli nafsin sa'adatin dikurangi. Pokoke ngono kandhani. Pokoke niku mboten wajib, cuma umume mursid iku apal akeh dadi tapi tetep kula kandhani mboten masalah. Karena sekali adat ini kita yakini dawe Nabi, misalnya asyra marot saja tidak usah 100. Terus bapakmu mati, la ilaha illallah, terus pletes mati. Ya Allah Kanjeng Nabi nembe ping kalih kok mati. Padahal kuwotane dereng cekap pengen kuduri asyra marot. Makanya Sayyid Muhammad mukadimahnya panjang sekali. Kalau ada kebaikan yang menyebut adat, itu urusan masyaribul qaumi. Masyaribul qaumi itu ya pokoknya wong soleh itu rak seneng nyebut Allah. Kau coba yang nawakmu, wong soleh itu kan seneng nyebut Allah. Terus keseringan nyebut, lala dekne muka safah bar nyebut ping 1. Terus akhirnya ngomong murid-murid cong nak ben musa safah maca iki ping 1. Ngono nae sing maca ngono terus dibojo ayu cong nak ben dibojo ayu maca iki ping 200. Yo kok aku juga dadi kok. Aku sekedar dibojo wis apik. Ora usah ayu-ayunan asal wedok. Wis ngempet suwi ya saleh. Lho kira rumah Rabi. Wah. Berarti pangeran rong rido, kowe dikai rumatan niku. Pintu sing iki lho, sing njowo.
Mungkin kalau jupuk ono kitab, muga-muga ono kitab. Lho nak kula goleki langsung ketemu, kula nu kiai profesional, kula balik. Saulang lagi. Hadis itu nak sahih, iku terus kepenak. Sekali gak sahih itu bahaya bagi umat. Dan itu dimulai wong-wong soleh-soleh sing gak ahli hadis. Sawangane soleh gak ahli hadis. Mulane dari Imam Malik, ini Dewi Imam Malik boten kula. Wajadtu fil Madinati mi'ata udulin. Lawi tuminu ala baitil mal tuh. Aku neng Madinah sering ketemu wong adil 100. Mbok kon nyekel dhuwit miliatan triliunan korupsi kacer ora ngaras saking ahli amanah. Ma akhadtu minhum al hadis, tapi aku nak kon ngaji hadis ra gelem. Lah kena apa? Ora roh apa. Maksudnya mbok saleh tok, khusyuk tok tapi ora roh apa? Ora roh apa. Dan ora roh apa bodonane kan gampang. Ngriyen nate beredar ana ulama uripe ning Palestina. Ini cerita, ora usah limani cerita. Dekne iku Palestina sepi. Soal hasil dekne gawe hadis manzaro Baitul Haram wal Madinah wal Aqsa, tapi wal Aqsa. Wah, akhirnya ono keresahan wong haji-haji mergo ora iso tok masjid apa? Aqsa. Nah, kita waca ya, awas kan. Niki kitab apa bulat? Niki kitab donga, tapi kula nu mboten belajar donga nih, belajar ilmu hadis e. Nek nak donga kula mun jarang donga mun mandi kula nu dadi. Niki kitab donga, tapi kula nu mboten belajar donga nih, belajar napa? Ilmu hadis e, mboten hadis e, ilmu hadis e. Kersane clear lah. Nah, ini mungkin wonten seksine, mungkin diwaca nih. Lho kalau buka langsung bener, rasa golek nomor 300. Mungkin kalau nu bakat nah masalah ngaji, wow, kiai profesional, wow, kiai napa profesional. Halamane iku 378. Wis ditulis saya sing ra di kitab lah tulis. Sing paling gak di halamane senajan ora duwe kitabe. Dadi duwe halamane tapi ora duwe napa? Kitabe. Ya misalnya ini duanya ya tentang hasbiyallah, tentang la ilaha illallah, tentang sholawat. Misalnya fadlul sholat ala nabi. Ora usah ngijazahi ditambahi jumlah ora usah. Supaya maca sholawat ku apik. Kula waca iki. Walidzalika ini ki. Wa inna ma maksuduna huwa an naqula innal mustaghila bis sholat ala mustafa musabun ala mujarrati takrori al-fadhi sholat wassalam. Kama yusabu man yuradidu al-fadat tahlil wa tasbih wa fahuwa dzikrun ta'abudiyun bilafzi wa ma'nahu. Walidzalika kana ba'du salaf yulzimu nafsahu li adatin maksusin muhaddad. Yulzimu nafsahu ya'ti bihi minas sholat wa salam alaihi yaltazimu bihi wa yataqayyadu. Ana wong terlalu soleh maca selawat arah 1000 ora lega, nak pak 200 gak lega. Alhamdulillah awak dhewe pisan ya wis lega. Fakat soleh fas-fasan dengan ini. Loh, ya kan anak tahu ada sobo coba. Mboten niki mengke sing ra di kitabe moto mboten apa. Kitab apa belar? Didaro didol ya ora apa. Wa ma'lumun annahu la syai'a fi dzalika ma dama annahu la ya'taqidu annahu mas'un waridun anin nabi. Unik kan? Yang dawuh Sayyid Muhammad. Saya resmi saat dunia ngakoni jenis Sayyid Muhammad Al-Hasani. Ulama saat dunia ijma anak beliau Sayyid. Kurang apa nih ya gurune Mbah Mun, gurune Mas saya Sarah. Sarate dekne ku ora yakin nak iku dawuh Nabi ketika nyebut adat. Ketika nyebut apa? Pemene nak jumlah akeh. Bal ya'lamu anna dzalika min nafsihi aw min ghairihi. Kalau kamu mengelzam misalnya kula mursyid thariqah, pantes mursyid thariqah ora yang ijazahi, terus ngijazahi misalnya kowe maca selawat nak pas sahur ya setengah papat. Terus kaya setengah papat iku wajib, terus musaddad. Maca ya pas ape surup, kowe lahirum pas surup wis gagan musibah ngono ditolak balak. Wong ijazahi Kang Ali Imran beda. Maca ya bener dadi kiai alternatif terus soal dadi kiai mandiri. Terus ya amang ijazah berat diceluk tok tapi nang mapan. Macam-macam lah. Lagi apa dan ijazah sing piye, mesti milih mapan kan. Apa dadi kiai gede mek mapan milih dadi. Cangkem. Apa kan? Bingung gak kan masalah iki.
Wa ma'lumun annahu la syai'a fi dzalika madama annahu la ya'taqidu annahu masru'un waridun anin nabi. Ketika jumlahnya tertentu dan waktunya tertentu enggak boleh itu diatasnamakan nabi karena nabi inginnya orang itu baca sholawat itu bebas. Terus li annal qadiyah fil haqiqah innama hiya fi nisbati syai'in ilan nabi wal hal annahu lam yarid anhu fa hadza la nardahu bal wa nukharibuhu. Wa na'taqidu annahu bid'atun sayyi'atun khabisatun la yadhuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki mboten bahak sing Said Muhammad. Mulane kula Islami ngeten niki mboten sahwan amdan. Sekali ada perilaku ibadah sunat tertentu dengan adat tertentu, modelnya tertentu, carane sila tertentu. Nanti orang baca sholat tidak gitu ora diganjar ndak sesuai protap. Sesuai ana selawat SOP. Artinya gini ya. Mangkola la ilaha ya dakhalal jannah sudah. Kalau ada ijazah dari mursyid thariqah kita misalnya harus 100, katakan itu dari mursyid thariqah, enggak dari Kanjeng. Sekali kamu anggap dari Nabi berarti nanti syartus sihah bergantung jumlahnya 100. Itu masalah besar bagi kita semua. Akhirnya bapakmu mati sayang cah orang nanti 100. Lho niki masalah serius. Lho kula nu sawangane guyon tapi kula serius timbang sampean. Kula niku melane kula nu nggih hafal wiridan sing aneh-aneh nggih hafal tapi ra tak lakoni wedi nak terus repot tuh. Jadi sekali-kali ku nganggo wiridan sing umum-umum la ilaha illallah ora usah aneh-aneh. Lah kok nak sing umum aneh-aneh pas bedak tahlil mbek wong akeh pancen umume ngono melok. Ya pamer ya sampe. Udah kita asli ini nek dijangin. Dia jelas ya, jadi Dawe Said Muhammad malah syaratnya itu tidak dinisbatkan ke yang adatnya loh ya. Kalau masyru'iyatus sholawat, masyru'iyatus dzikri tentu harus dinisbatkan ke Nabi. Tapi kalau adat maksus atau dengan kaifiyah sing maksuso, Said Muhammad itu termasuk dalilnya gini. Beliau komplain ono nyuwun sewu wong thariqah misalnya, maca iki kudu ngene-ngene, luwe ngene-ngene. Said Muhammad, sari Dawe Said Muhammad, wah aneh-aneh wae. Wong qala ta'ala qiyama wa qu'uda walat wong lewe olah kok kon lungguh barang. Nak pangeran bebasno ya tetep bebas. Soal kowe entuk ijazah thariqah misale kudu maca ning ngene iku urusan thariqah mursyid tapi aja mbok anggap standar konstitusi. Makanya Dawe Said Muhammad wa ma'lumun annahu la syai'a fi dzalika ma dama annahu la ya'taqidu annahu masyru'un waridun anin nabi bal ya'lamu anna dzalika min nafsihi aw min ghairihi. Jadi misalnya ke wiridan mojo terus gedak-gedak mbek nangis iki ngomong iki ora wajib cara Kanjeng Nabi tapi thariqahku wajibno. Jadi ki aja nyalano wong Islam sing gaene ora padha ambek aku kondang nak ngono wali tenan. Ya paling gak wali anyaran kok gampang kok di sementing itu Islam apa waliul ladina aman. Nah terus amman yulzimu nafsahu syai'an ilman bi annahu minhu wa ilaihi mubarra'an atau mubarri'an maqaman anhu ghairu mu'taqidin sunniyatan wa syiratan ta'ifala syai'a fi dzalik. Jadi kalau kamu melakukan itu kamu harus membebaskan Kanjeng Nabi bahwa ilzam kaifiyah itu tidak dari Kanjeng Nabi. Jadi harus berian anubuah. Nabi harus kamu selamatkan. Misalnya nyun sewu tambah ngurangi hormat. Wong mubalek ning panggung kan ya nyongko nak ngono iku Nasruddin. Dadi wong ora nekani pengajian, berarti gak seneng Islam. Iso wae sing nekani pengajian saiki ngrumat ibuke, ngrumat anake. Karena dia menganggap pengajian seperti itu koyok wirosah nabawiyah. Memangnya ono zaman Nabi sebagai panggung ono MC ini barang. Sesuai wabil khusus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ora ono. Di seiku Nabi nak ngersakno ngendikan. Sampeyan ngerti Arafah lho. Yo Nabi mbok takok ngene, "Cok golekno watu paling dhuwur." Nggih, Nabi faqoma ala sor watu paling dhuwur. Terus ngendikan teng sahabat instansi dinas wong kon meneng ya aku tak ngendikan. Ora ono MC, ora ono panggung, ora ono sound system. Apa meneh horke malah ora ono. Maksud kula, kowe dakwah wae bawa dakwah biadil kaifiyah ku dakwahku ora usah gowo-gowo Kanjeng. Ya ora usah ngancam.
Lho niki mboten guyon niki, ngamuk niki. Maksudnya nek ana kaifiah maksusa iku isnadno ning awakmu utawa gurumu. Aja mbok isnadno ning Kanjeng Nabi. Karena kalau itu ke Nabi nanti kalau kaifiah yang lain itu menjadi salah. Wis misale lho, misale nyun sewu, hadis sing populer misale. Misale lho, mangqala la ilwa asra marrat dakhalal jannah. Ditambi asra marrat tok. Berapa wong sing nangisi wong tuane mergo lagi ping 3 mati. Lagi ping 4 barokahnya semua riwayat biwiri adatin maksus dong ya. Ana rojulan satu lanang istadana iku pamit izin minta izin masuk ala Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawuh sapa Nabi idanu ngeke izin sira lahu maring rojul fala bi samongko iku elek banget sapa ibnul asyirati anake keluarga iku ya rojul iku au bi sarojulun asyirah. Wis gak izin cangkem elek sing ngampe rene. Tapi falam madakhala mong semangsane manjing sapa rajul ali ngatasé Nabi. Alana mongko ngalusno sapa Nabi lahu maring hadar rajul alqaula ing dawuhe. Wis kolat matur sapa Aisyah. Wis kunane kunang wedok protes. Apa kunane kunang wedok apa protes. Jare Aisyah. Jare jenengan komentari fala bisa ibnul asyira. Lah jenengan ketemu mbok subyo-subyo, mbok yo menisan komentari napa? Labisa ibnul apa? Asyira. Kok jenengan kok apian? Fakultu ya Rasulullah qulta lahu alladzi qulta summa alanta lahul qaula. Tadi jenengan komentari wong iku wong sial, tapi pas ketemu kok jenengan apian. Ya, anak kowe niru ngono kan berarti wong sing mbok api kowe jangan-jangan kowe niru Nabi. Nek ning jaba ngrasani aku kan yo repot. Mulane aja tiru bab-bab niku usah mbok tiru. Kula niku gadah kitab di antaranya kitab Ihya. Niku kula paling tertarik dari sekian komentari Nabi itu begini. Nubuwatun ibaratun ammakhtassabihi sapa al-anbiya. Jadi jenenge nubuwah itu sesuatu yang khusus yang memang hanya Nabi yang boleh, kecuali syariat amah kata salat nyaur utang. Lainnya itu adalah nubuwah itu apa? Ibaratun amma ikhtassabihi al-anbiya. Itu yang menjadikan analisis sosialnya Nabi itu jadi repot. Mulane kula termasuk kiai yang hampir gak pernah sadalil al-ulama warasatul anbiya, kecuali nerangno mbek ngritik wong. Karena memang Nabi itu khas, sama Nabi itu khas. Ya misalnya kowe dicah dalem mbok kongkon tuku sate, terus ora teko. Bareng ora teko bojomu ngomel-ngomel ben le anu takdir. Kira-kira iku kowe diapakno mbek bojomu? Lho Nabi ku iso wani men. Anas ku dikongkon ra teko-teko. Ben to nak terae kasil ya kasil, nak terae ora ya ora. Bareng Nabi golek ya Anas malah dolanan, cara Jawa dolanane keran. Mulane jare Anas ku untung ora dia cadel Anas. Ora nyoro tenan. Anas nak ngelem Nabi ku kacau tenan. Ngelem Nabi kok ngene, aku ngitmai Nabi 10 tahun. La yaqulu li syai'in fa'altu lima fa'alta wala li syai'in taraktu lima tarokta. Aku ngitmai Nabi ku 10 tahun, gak tahu ditegur. Nglakoni apa ya ora takoki lima fa'alta, ninggal apa ya ora takoki lima tarokta. Ya carane madrasah bolos terus ora ditakoki lima ada. Gak apal alfiah ya ora ditakoki lima ada. Nah misalnya mbok tiru kowe di santri ngono taqabbal wa minkum taqabbal ya kan. Nah, ini ono kejadian, ono wong pamit Nabi. Wong itu terkenal cangkem elek. Sing ape pamit Nabi sowan cangkem elek jare Nabi, dawuh Nabi, wis gak izin sa Aisyah, iku cangkem elek wong. Bareng wong iku teko Nabi ku apian. Sulak balik kena wong itu protes. Yang bener gimana tuh? Tadi jenengan rasa. Dadi wah bojomu sanate tok Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Sing Aisyah, bojomu yo mbok. Mulane ra usah niru Nabi ku yo angel. Nabi yo sifate sallallahu alaihi wasallam. Lah mosok kowe anut Nabi terus untuk gelar aneh-aneh wae. Kowe kadang diprotes. Lah ra Nabi harus maksude nek Nabi sallallahu alaihi wasallam kowe yo ora usah. Cukup rahimakallah. Iki kowe ngenteni mati ya. Cek urip ora usah. Ya jadi unik memang Nabi unik. Jadi orang itu harus bersiap beda mbek Nabi. Tadi Nabi misalnya Nabi nyuwun sewu nikah, ya wis nikah sing koyo kuwi siji wae, sak loro ya anggap ae nikah piring, nikah apa lah. Telu ya jingkir dan sebagainya.
anut nabi poligami. Ya beda, wong sing dinikah nabi ku bangga. Ini kan problem, wong sing dinikah nabi ku bangga. Sama tak ceritani, musuh besar nabi jenenge Abu Sufyan. Lha iku bareng krungu Ummi Habibah dinikah nabi, cek musuhe senenge ra karuan. Wong mantu tokoh kan bangga. Dia mantu pengurus tahan ranting kan yo repot. Pengurus ranting terus ditagihan kan yo repot. Tak ceritain nih, ben sing wayah-wayah mikir. Maksudnya sajane rasa mikir ya wis lara lah. Juwairia iku kaume iku perang, kalah. Barang kalah Juwairia ditawan singkat cerita dadi garwane Kanjeng Nabi. Lho niku Banil Mustalik. Sahabat sing ditawan Banil Mustalik langsung dilepas kabeh. Saiki ku Nabi wis pisan kita. Sing Banil Mustalik sing ditawan wong-wong Kanjeng Nabi dilepas kabeh azharu Rasulillah iki kita wis pisanan. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi ora ana bojoku sebarokah Juwairia. Mergo gara-gara tak nikah dua kampung sing berseteru langsung damai kabeh. Lah anak kowe wae sangka damai dadi tukang. Maksudnya iki cerita ben kowe ora GR pitu. Maksudnya iki dadi kadang nubuwah iku maknane iku ibaratun amah tasobil amya. Wong wae kok dadi gagahe ora ya aneh. Normale wayo kan delian. Lho, kok guyu-guyu sih. Nah, kurang contoh Sofia. Sofia itu anaknya tokoh Yahudi. Ora trimo anak tokoh Yahudi. Kudungo ya Allah, muga-muga perang iki bapakku kalah. Sofia itu bintu Huyai bin Akhtab. Mau kepengen nak kalah ben aku ditawan ketemu Nabi. Kowe tau disenengi wong wedok nganti ngono. Wong direwangi perang, do ngonjuk kalah ben ketemu Kanjeng Nabi. Bareng ngomong ngono krungu bojone tuwabok mbek sing lanang. Tapi walhasil si ditabok seneng. Beneran Mas, aku ngipi gek bengi ku untuk bulan purnama. Singkat cerita terus perang kalah ditawan terus dadi garwane Nabi. Seneng Pol Sofia. Lah kowe wah yo naran neror kualat, mbok neror apa lah sing kena diterorno. Wes isek kepengin padha warasatul anbiya. Aneh-aneh. Jadi ngaji nubuwah kudu ping pindho. Siji ana sunnah yang mutaba'ah kayak salat 5 fardu. Nyaur utang aja lali apa? Nyaur utang penting. Oh, nyaur utang eleng-eleng utang yo ana loro. Ana utang koyo kowe utang 1 juta disaur 1 juta, ana utang jasa. Utang jasa iku koyo kowe ning swarga wis ra iso saenakmu. Kowe wis kadung diutang jasa ambek kiai-kiaimu. Dadi kudu kiaimu yo mbok lebokno swarga, nek ora kuat yo bareng-bareng. Aja mlebu swarga. Wis kadung utang apa? Jasa. Nah, kula dari kiai yo rada repot. Nggo salam templek 1 juta 2 juta men swarga bareng. Waduh repot iki. Mulane nek salam templek 100.000 seneng. Biasane nek 100.000 ora njaluk swarga. Ngeri sing sak dhuwure 1 juta wis swarga wah. Larang temen batin. Tapi lan aku ya ora goblok, aku kan ahli fikih, sering tak kena wong. Dadi asmane tak koyo, oh kena wong. Tak ge ngono. Tak ge piye ten rokok wae opo. Niki buat ini dawuh Imam Ghazali bener. Nak sampean percaya golek teng Ihya, engko ora gak ketemu. Nek kula langsung ketemu, kula tulisi wonten datane. Ada sisi yang nubuwah itu ibaratun amkhtasabihil anbiya. Mulane nabi ku pancen unik. Wes unik. Ya kaya kados kula ngaji ning menara. Nabi Musa iku ya sanut pangeran, ya cek salah. Tapi pas salah malah pangeran seneng. Ayo aneh. Mau kan tak terang menara tak baleni Nabi Musa iku kan kalimu. Wong loro untuke matur ya Allah batin apa diware suket iki kunyah mari. Bareng lorone langsung kunyah tambah loro. Kowe ku nabi kok percaya suket. Tapi sing keliru dibener aja ono. Nabi Musa itu kan di umat Bani Israel berengkel-berengkel ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina. Bareng Nabi Musa mojok sumi-umi ngono terus aku ketemu pangeran iki untuk Taurat. Lah wong 70 buktine apa nek jenengan ketemu Taurat? Wong sak majelis kok jenengan roh kita gak roh, gak iso. Arina wa hajarah, nek roh bareng-bareng ya karuan. Karuan aku percaya. Pangeran sing gentenan tersinggung, ora nabi kok njaluk roh.
Mulane kira usah mlete kepen roh pangeran bahaya iku nek cara mergo Nabi semua wong Israel ketika muni arina wajah langsung fa'akhudan humus saiko. Wong ra nabi kok kepen roh pangeran sampe bedak mati kabeh. Mulane kira usah kepen kaya aku bahaya iku. Nak kuat. Kalau kan biasa di umat akeh kelas kue di umat lore mbok berbudak. Yang niru kiai kok seneng dicucup dihormati. Mulai berdua lho, seneng kiai yo ngalime kelas, seneng kiai kok ngawur kadang ngomong. Mangsane penak dadi kiai mergo to sapa? Sabdo Pandito. Ngawur banget maksudnya. Wes, bareng mati kabeh malah pangeran sing diulang, diwarahi. Lho Gusti jenengan sepundi? Tak jake ben dadi seksi nak kula niku nampa Taurat. Malah jenengan pateni terus seksi kula sinten? Lho pas komplain malah pikiran dituruti. Diuripno. Jadi hubungannya Allah mbek Nabi ku khusus. Mulane ketika Sulhul Hudaybiyah, sak pinter-pinter Pak pinter Umar sing kodang, sing kuwereng. Iku contoh betapa fikih kita iku jek fikih Sayyidina Umar. Ternyata salah. Nak nggo Nabi ku fikih ngono iku ora cukup. Nabi perjanjian Sulhul Hudaybiyah sing wong kafir masuk Islam kon balekno. Mergo habitat asli ku kafir. Sing Islam masuk kafir kon ngembarno. Berarti kembali ke apa? Habitat. Ya Nabi muni ya ora apa-apa ya. Kuwabe perjanjian Nabi ngendikan yes. Hada masalah Ali Muhammad Rasulullah. Sik semat nah aku nulis Muhammad Rasulullah ngakoni ke Rasul. Aku ngakoni ke Rasul ya ora tak perangi, tulis Muhammad bin Abdillah. Ono ae Rasulullah barang ora usah. Ngono iku Nabi ya tulis Muhammad bin Abdillah. Jadi Sayyidina Ali, wah kula gak mau menghapus status dengan Rasulullah. Jadi Nabi enak. Lihi aku tetap Rasulullah. Wong kafir ra ngakoni lah tetep aku Rasulullah. Aku ya Rasulullah, aku ya Muhammad bin Abdillah. Cuma sing mereka gelem Muhammad bin Abdillah itu tulis saya Muhammad bin Abdillah. Kok repot. Nabi ku segampang iku. Mulane kula baran rang alim ora masalah tetep alim. Timbang kowe diarani wong alim. Biasa Nabi setenang iku Nabi tenang ya. Lha iku semua sahabat kecuali Abu Bakar itu janggal kabeh. Sing wani ngomong Umar, iki aja nyalan Umar tok. Sing wani ngomong Umar, tapi kabeh janggal kecuali Abu Bakar. Abu Bakar teko, Umar teko takokane, "Alas tabi Rasulillah." Jenengan nak tesih Rasulullah terus gak mangkel lho ya takok. Cara Jawa alas tabi Rasulillah jenengan nak tesih. Iya ya bala ana Rasulullah. Lima datuk tidaniyah. Kenapa kita dihinakan di perjanjian ini? Jawab Nabi lucu. Ini Rasulullah. Wala yudai anillah abadan. Aku itu Rasulullah. Jadi gak ngarah di sia-siano pangeran. Perjanjian keliru ya Allah, ora pas ya Allah. Tapi tetep kok aku diurusi pangeran. Umar ismuni mau ngamuk tapi piye jawabe ngono terus. Terus Abu Bakar matur teng Umar, ya Umar kowe aja melok wilayah sing benal Habib wa Habibihi, benal Habib wa benal Habibi kowe aja melok. Iku wilayah privat. Itu artinya Nabi itu gak iso dianalisis, ning bab banyak hal itu gak iso dianalisis. Lah mosok perang buka sing poso malah diumumno Nabi. Saiki wong sing buka mokak bareng aku nggawa ganjaran. Sing poso malah ora. Kan sing soleh-soleh kan kecewa piye pengumuman kok ngene. Pengumuman kok ngene iki piye? Unik Nabi itu unik. Makanya disebut ibaratun amma ikhtasso bil am. Ono sahabat ape khusyuk. Kula tak salat sewengi, prina poso ngene, malah ra oleh. Oh, aja le, Cung. Aku sing nabi yo salat, yo ora, yo poso, yo ora. Sampai salat fardu salat lho ngawur maksudnya. Nah, di bab ini juga mirip-mirip gitu. Andai kan kita yang melakukan seperti itu kayak sifat munafik, ning jero ngrasani, ning jaba apik. Tapi Nabi itu gak bisa dikiaskan. Di bab-bab seperti itu gak bisa dikiaskan. Ada wilayah sing ikhtasso bihil anbiya, no ikhtasso bil anbiya. Makanya kan kula niku mboten nate dalil wal ulama warasatul anbiya. Takut saya itu wow, kula kan ngaos kathah lah. Ngaos termasuk kiai serius lah, kiai profesional lah, kiai serius. Lah kok mboten sini sampean iki kisah nyata tak wes engko sampean percaya kula niku disiplin. Niku gara-gara diceritani bapak.
Kholnya Kiai Mahfud, Abai Basahal saya sugeng. Ada Kiai Demak, kebetulan orang Demak. Semua Demak rasa tersinggung, kebetulan ini Kiai Demak. Ya biasa latihan Kiai lagi payu order. Kebetulan wong Demak, tapi rata perlu tak sebut jeneng. Hari kedua datang ke Kiai Sahal, ngapunten Gus kula boten saged rawuh teng Khole Abah. Karena pas niku sibuk. Di acara. Jawabe Basal lucu. Apa sing do teko gak di acara? Artinya orang yang datang di call-nya Mbak Mahfud kan semuanya ya kiai mesti duwe acara. Apa sing do teko gak duwe acara. Intinya Basal gak maklumi. Gak maklumi uzur. Terkenal tuh Basal itu orang yang gak nerima alasan. Ya kalau cerita Basal karena mbah kandungnya Basal lahir di mriki, Mbah Hafsan lahir di mriki. Basal sepupunya mbah saya, buyut saya lahirnya masih di sini Mbah Hafsan. Singkat cerita, orang munafik itu izin mbek Nabi. Nabi kula niki syagholatna amwaluna wa ahluna, kula niku anak nggih kathah, gak ada bojo, gak ada rumatan nggih. Maklumi nggih nak boten nderek perang. Nabi kan wong apian, ya ora apa-apa, wong ya kudu ngrumat keluargane ngene. Iku pangeran nyalahno, pangeran kan unik. Pak Nabi ini apian disalahno, engko nak kerja disalahno. Aduh, repot pancen ngadepi ngopo sifate ya faluma yasa. Iso wae swargamu nyelip aku iso wae wong pangerannya faluma yasa. Ben hak sing nganggur-nganggur sing ning donya kere-kere ben swargane dhisik iku timbang kowe. Iso wae. Meskipun aneh lho, tapi iso wae. Wong ngopo ya faluma yasa. Wes dipamiti Nabi ngendikan ya. Apa kata Allah? Afawwahu angka lima adzinta lahum. Ngene lho Mat, teorine ora ngono ngene lho Mat. Sing pamit kuwe demi keluarga gak melok perang, demi harta gak melok perang, artinya takdimu ahlihi alaika. Mereka lebih memenangkan keluarganya dibanding kamu. Padahal kowe iku kekasihku, kowe iku implementasi perintahku, berarti wong iku ngawur, pamit tok wis nunjukno ngawur. Lho nggih to nyun sewu, misale kula ditibali Mbah Mun terus alasan ngapunten yai anak kula nembe ulang tahun kan ora ngregani kiai. Wong kiai nek dibandingno. Utawa kowe dipanggil kiai ngapunten yai bojo kula nembe ngajak tuku bakso kan yo santri ngawur tenan yo. Sagholatna amwaluna iki ora sekedar kiai Kanjeng Nabi. Kowe di bojo misale jenenge Sri, wayune sepira, boleh sepira ora ro terus Nabi mbok bandingno. Ngapunten Nabi. Hari ini Sri ngajak jalan-jalan. Lho Israel kan tertarik mbek kowe. Mosok Nabi di. Lah tapi Nabi wong apian, kudu ngizini. Ya ya cung jenenge bojo. Ya ya turuti. Kan unik. Nabi nuruti sebagai wong apian, memberi apa? Izin. Tapi pangeran ternyata ngitung itu pakai hukum matematika. Sengawur itu kamu. Wong Nabi kok dikalahno bojomu. Kalau terima. Jadi malah Kanjeng Nabi dicelok kayak pangeran. Mat, piye to karepmu? Iku syariat elek. Wong kok mbok kulinakno menangno keluarga ngalahno kowe. Aja baleni ngono. Tapi berhubung Nabi kekasih Allah, kata-katane diwalik afawwahu angka. Wis iku tak sepuro, tapi aja baleni ngekek wong salah-salah izin aja baleni. Afawwahu angka lima adzinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kadzibin. Dadi sing pamit nunjukno apa taqdimul ahli ala rasulillah. Terus Allah gawe kaidah matematika. Ngene lho mat kaidahe. La yasta'dzinukal ladzina yu'minuna billahi wal yaumil akhir ayyujahidu. Wong sing dhe mental iman ora ngarah pamit. Kondisi sekrusial iki kok pamit. Sing pamit berarti ra duwe komitmen. Masuk akal kan? Ono wong kok sithik-sithik pamit ora ngaji demi bojo nih. Berarti ra duwe komitmen. Tapi nek sing sergap ngaji berarti nganggur zaman akhir lho. Ora ora lah. Tapi ku ning bab jihad tu apik. Apapun keadaan kita tetap Sahih Bukhari ya. Apapun keadaan kita tetap Sahih Muslim. Apapun itu. Wah, berarti mujahidun ini. Nah, saya di bab disiplin itu seperti teori tadi. La yasta'dinu ora bakal pamit gamangane makna ka sapa alladzina yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Sing pamit sapa innama yasta'dinuka alladzina la yu'minuna billahi wal yaumil. Jadi pamit itu ternyata digo ukuran sejauh mana orang ini dekomitmen. Jadi justru pamit nunjukno cah iki ra iman. Wong Nabi kok dibandingno serima. Tapi unike
Kekasih pangeran rupane Nabi Muhammad ngekei izin. Pangeran ra trimo nek Nabi ngekei izin. Repot kan? Kowe rasa bakas, ini gimana sinkronisasi Nabi dan Allah? Kok malah aku mau mbok amati bocah berdua ngono. Neraka kan ngamati. Kayak kula nu dadi kiai yo bingung, kadang kiai kepen ikhtiar, tapi kiai kok ora tawakal. Lah kok nak tawakal teman-teman ra ikhtiar sawangane ora syariat. Akhirnya bingung ngene iki. Untung keramat kula tetep ngadeg. Cara ora keramat wis taqabbal wa minna minkum taqabbal. Kula kan jenis kiai yang enggak punya teori. Yo ono wong kampus nak takok, gimana Gus metode ngaji supaya bener? Aku kiai biasa tawakal yo ora roh. Lah sing model santi takoke ora metode. Tirakat nopo kok saged bot. Repot. Dua orang yang tanyanya beda-beda. Aku biasanya tak jawab ngaku cangkem elek jajal dhewe ngono. Lah nek kira keramat berarti ya teorimu salah, tirakatmu ya salah. Ono nek sing kira roh temak tak omongno nek kowe gelem apa Gus? Ya pancen ra ngalim, ku aneh-aneh. Nek gelem rono. Tapi kowe kan yo ora siap. Tak tuduh ngono kan gak siap. Wes takon mboten. Kata sing bener sing terakhir nih. Oh itu bener banget, berarti mau bener banget tuh. Gak ben sampean ngerti dawuh Imam Ghazali guys, sing surat Taubah. Dene cara teori ini Basahal, ada orang diundang oleh gurune kok muni alasan gak teko. Mbok sibuk mbok mergo. Cara Basahal gak masuk. Memangnya sing teko gak duwe udur. Itu tak eling-eling terus dawuh Basahal. Mulane kula niku jare bapak nang andani kula, kowe nek ijek iso ngaji ha, loro lah teng ngaji. Wong pas loro ya kowe dihormati. Mestine kayak ngomong, ngapunten ampun dihormati riyen kula nembe sakit. Ya kan lucu, pas loro salami tempel gelem dihormati gelem, bareng wae ngaji. Libur nggih kula nembe sakit. Ngono niku teko apa? Artinya nak di komitmen itu ketika loro kita mau dihormati ya ketika loro kudu gelem ngaji, dadi fair. Diperintah ya kita jalan, difasilitas ya kita terima sehingga kita ini jadi wong sing apik. Cukup wae loro gak ngaji, salami tempel tetep gelem, dihormati gelem, kan gak bener urip ngono. Gak bener cara papan atas lho nak. Tapi nak cara wong awam gak maksiat wis apik ngono. Kan iki cerita papan atas apa? Mulane jare Qadiyat wau kula ngaji teng Qadiyat unik nak ngamati Nabi. Nabi ku beda mek manusa. Barang sing wong liya ora salah, nak Nabi salah. Nabi Yusuf kan ya normal. Beliau tuh konsultan raja, wis jawab. Terus ngomong ngambek utusan iki, kandakno ya ning gone rajamu. Nak an-nafis sijni ku ana sing masjunan sing mazluman, yaiku aku. Akhire delalah wong iki lali. Lali ra kodo raja. Bertahun-tahun Nabi Yusuf ning penjara. Bareng takok pengiran Gusti, lah kok kula tetep di penjara padahal rajane niku konsultasine mbek kula. Salam. Kowe ku nabi kok njuk tulung makhluk. Ngono tok ku salah. Sementara kiai proposal gak salah, wong kiai wae yo. Gak tawakal Allah dari pengiran kok. Dari pengiran dia udah kiai ora tawakal lah. Pokoke unik pengiran hubungane mbek Nabi. Perang Badar malah aneh meneh. Nabi ku mau menang masjid. Jong perang saiki. Tak mulai riyen mbok cara ora usah. Tak mulai riyen mbok pedang gak usah. Berangkat. Ono wong 10 pedange sitok. Dadi nabi. Oh aneh. Lah sahabat ya pendosa bareng wong 313 iku berangkat mara Badar ditakoki tangga-tangga di ape mara ndi ya mati. Iku disebut ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Dari redaksine ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana. Ka'annama yusaquna ilmu. Dadi sahabat akhirnya mangkat. Wong 313 mangkat. Wes tenan kemel aku, nggih Nabi. Tapi tak wangsul riyen mendet pedang ta mendet kuda. Ora usah. Pengumumane pangeran saiki berangkat yo saiki aja. Lah bareng sahabat itu kan rasional. Gimana perang kok gak bawa pedang kau? Tapi jawabnya lucu. La akhrujanna walau waktu sinti perintah pangeran iku aku. Misalnya kira melok ya ora apa tak mangkat dhewe. Lah misalnya kayak kiai niru ngono ya tak kebal mu'min. Terus kayak misalnya bangun masjid ngomong kira nyumbang ora apa tak bangune dhewe terus kabeh macul dhewe kok tak kutik. Unik Nabi ku unik. Wes mangkat.
Jadi itu kayak unik. Sehingga sahabat itu perasaannya ka'annama yusaquna ilal maut. Iki ora perang mesti mati lah. Gak masuk akal iki ora perang mati gitu. Nabi ya tenang kae, Nabi ya nek mati. Wong sing diperintah pengiran aku, kowe ora, dadi nek kira melok ya ora apa-apa. Mboten Nabi, saya ndak membiarkan engkau berangkat sendiri terus melok. Gak masuk akal lah melok. Makanya enggak ada yang untuk fasilitas mesti di sepuro kaya ahlu badrin karena perang paling tidak masuk akal. Mulane ahlu badrin itu paling spesial, ke perang paling gak masuk akal. Tapi misalnya ke ulama niru Nabi, al ulama warasatul anbiya, terus tawakal model ngono. Jadi manjan stop tenan. Mulane kula niku alhamdulillah niku mboten jarak. Kan kula nggih sinau kitab syariat kados Muin, kados macam-macam. Tapi saya pernah baca detail ning kitab Nubuwah Dawe Imam Ghazali itu Nabi itu punya sisi ibaratun ammaktasobihil anbiya. Sehingga misalnya nyon sewu kita disuruh yakin kalau Nabi itu Mi'raj. Mi'raj itu nembus langit 7. Ya sudah kita ngomong saja Nabi itu Mi'raj nembus langit 7. Di saat yang sama kamu harus berakidah Allah la yakhullu fi makanin. Allah itu la yakhullu fi makanin. Allah tidak boleh kamu bayangkan ada di satu tempat. Lah nek kita kok, tapi Nabi munggah ya Gus. Pas kepen ketemu pangeran. Wis to ceritane Nabi ben wilayah Nabi wae. Iku private Nabi ki ora usah bayangno macam-macam. Ya akhirnya ya ngene iki ning akidah Ahlussunnah yo munazzahun anil khululi wal jihad. Allah itu bebas tempat. Allah gak oleh kamu katakan yahtaju ila makan. Mulane tenggene kitab Syekh Nawawi diterangno masalah Mi'raj itu. Ketika ada istilah Nabi itu menembus langit 7 kemudian ketemu Allah. Al-makan itu binisbat din nabila ilallah. Menyebut tempat itu karena sing nemoni ku Nabi. Apapun hebatnya Nabi ku makhluk. Makanya fal makan binisbat ilan nabila ilallah. Jadi nisbatul makan ilan nabila ilallah. Sehingga tetap akidah adalah Allah itu la yakhullu fi makan.